Aku mulane ra seneng karo ndoro werku dolan. Sithik-sithik ngampleng, sithik-sithik ngampleng. Apa dhek iki terus wong top ngono apa piye? Terus aku dianggep mung wong kere, mung wong kawula mung abdi terus ndase nggo keplak-keplakan apa piye? Anggepe kok dume awake gedhe. Coba padha karo aku tantang mentah-mentah. Sopo? Werkudara. Upamane Werkudara iki ndoro Werkudara padha karo kowe. Wah, tak sikat wingi-wingi. Mergo dhek iki gedhe, gogoh perkosa. Aku lek arep menang saka ngendi? Kowe ngerti dhewe ta mau notok ndasku ning pedukan karo kadhepel mau? Heeh. Oh. Sarta upama padha ngono dedeg piadeke padha. Ya ora padha lah dhek dhuwur sithik lah. Oh. Sikat wingi-wingi. Tak adus, Gong. Hah? Tak adus. Ra baradus to kowe? Heeh, aku tak adus ning kali kok kaya penak banget. Nenan asli wong padha niku lak antil wingi. Sayange kok gedhe kono. Sowo sing padha karo kowe. Petro. Petro kok aku. Petro. Mosok karo sampean kok wani ya ora mungkin. Wah, aku wit mau nang kene. Wis krungu kabeh. Wo. Ha. Iya. Iye, dirampungke saiki apa piye? Tak rampungke dhewe mawon. Pun mboten sadewangi pun bejo cilaka bunga susah tak rampungane dhewe. Wah, pono kawan edan. Karo bendoro arep wani. Sampeyan ya plak-plak-plak kok kalih kula. Sampeyan ora plak-plak-plak tak ngelamun kula ngrasani elek. Mula sosok niku ora sok ndas-ndas. Sirah disembah anak bojo nang omah nang ngene nggo keplak-keplakan. Tuwa kula karo sampeyan. Njur sak kepenake dhewe ora. Nek kualat piye? Aku ngerti cilik amune kowe ora ngerti cilik aku. Wah, ya wis piye? Hah? Aku mau nek terus-terusan ndelekke sampean kok das-das. Moh ya wis rasah melu aku. Golek juragan liya. Ora apa-apa. Ora minggat to. Ya wis melu kowe wae lah. Thank you.
semare koden prayetno semuriris Reseko balik Titi Yoni Kondo Yoni Bin Trisunyo Purnomo Sasi Awi kena mastu pun nomor sidem. Awi kena mastu silat meringwang jagat karono silan tondo kawisi saning bisono. Sono sinawung lang lopes temasus tantun lambain budo jinantur tutur. Katilo tulot tulat melat ting baratio. Binur sitong upama pramnis koro karonik jitum yang jaman burwo. Binar ditameng lalu tomeng ketekapasan aning gubito tan munreng geng melambang matumbo-tumbo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumadining wayang purwo purakaning kondoli narik lunting boso dungeng gunung musuh rosu yang minaraso yokaraos melat sayruhang roso wani bruking diri roso rumongsong rumangsani lirjalmo ngilukoco cara wis nakup caing cari itu lo bece wis gemelar jroning pagliran ya iku sejati namriksani pagelaran ringgit purwo Surya Candra Darum yang Kartika pinurbaka drating kawasa sari ratri hangi dari bawana purwa tekeng duksina gilir kemanti temanda dipetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar tumangkar kaya sirambun kaya jawabating krembya dadyo padanging kutu-kutu walang atogo buron monom yang buron toyo dadyo beranaan tanpa wicalan padang terawangan nari sanggang rawi ingin ngarsamer bawani jagat mungging jagat wetan duk mungup-mungup mungging harani bukrabang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sanggang arko katon semebelak kanan kiri ngabang ismu jenar kabar bawani nari sanggang basonto tanam tuwuh katon ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuing gunung-gunung melan gendanu kasir yang prabanjono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanwa tawes dah musul aing kawlo dasi dene rasa ngupaya bugo ngarap tegal sawai anglo seluruh tanah pedute sinambi sesendonan sesindenan mikul galukune Hanggiring rojo kayane samane ana pirembagan samarwangi Sang Hyang Arga saya dangu saya inggil katon narik kados katon meluk dening keblat papat lor kidul wetan kulon sunare jagat kang samrubun biyodo rebut tejo rebut kekuwung parandene tatan ana ingkang ngembari kekuwunging padukaning karang kadempel ya binastan yang kelambe sireng penopo to binastan karang kadembel karo ning mriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tanem tuwuh
wong-wongan kula kesimpar, kula kependhem, kula gumantung. Dadi rejo rajaning para Jawa saking ulu wetuning bumi ingkang sakalangkung kathah. Pramila winastan klambi sireng. Karana telenging padukuhan wonten wit klambi ingkang ulusipun cemeng. Nadyaning padukuhan wonten Wisma Bathur limasan sirap sepuh kang musirep randu jenggun ingkang wis sak umur gebya gedhek linabur gamping cendhela cendhak nanging cekli sangajenge Wisma katingal kumalebet sang Driwarna abrit pethak gendira pusaka bangsa Ngamarta. Lah sinten to wau ingkang katemben lenggah cinundur tanah sanes omong tetungguling padukuhan karang kadempel ya pamonging para Pandhawa inggih ponkawaning Madukara nama Kyai Lurah Semar Nayantaka Badranaya Saronsari Duda Manangunung Jurudyah Punta Prasanta wong Boga Sampir Bojogati inggih Kyai Ismaya. Semar tegesi wusdatan kasawaran salaing kahananing keng gumelar miwahing keng dereng gumelar Nayantaka Naya Ulat Antaka tegesi pati yen menuju peteng ati nulur ati Lurah Semar yayah kaya wong mati Badranaya Badra Rembulan Naya Ulat yen pinuju karenan penggali ulati Lurah Semar yayah Ulan Dadari sarun sari sak paripulai tansah neng semake ora saru malah sari duda manangunung wujude Kyai Nayantaka sarwa ngewohake yen diarani lanang mung kok kepek yen wadon kok ora rawisan Jurudyah Punta Prasanta tegese pamonging satru kang nganggayu kautaman janggan semoro santo tegese dadi guruning wong kang gegulang tapa brata sabar drono lila lan negawa wong Boga Sampir tegese jalma kang wis kalih saking panggoda pangrencana wis datan kenggo dening kanikmataning donya anane amung sarwa merdika lair tulsing batin Bojogati tegese dadi juru pelados ingkang siya tuhu ing sesanggeman Ismaya minangka pepenget dumadining si Ismaya dhewe nguni saking esmuning cahya weninging gesang Kilurah Semar nindakaken darmaning pamong awit dasar wibawa sentosa lan wicaksana wibawa lire sabarang tindak ada dasar jujur lan mikulahake sahiratri ingkang dinajab amung mulyaning bangsa luhuring praja sentosa lire tansah teguhing penggalih datan mangru tingal ada dasar kandeling kapitayan mring panguwasaning Gusti Karya jagat wicaksana lire poning paningal limpat ing kawruh negungake pangaksama ada dasar adil lan bebener prasaja lire sami tias-tias sing mematuh sak paripolae amung sak madya witing luhup amung sak glugune datan kinarya karya ora nate anggunggung diri tansah mulat glagating swasana kang linaras kelawan kiblating cipta sengseming rasa gregeting karsa lan babaring karya mila datana molongko lamun kula Semar nadyan drajate ngaceplik menang sinebut sang pamong agung sinuyudan dening bawa kaleku kula sakduka karang kadempel turta cinaket dening Sri Naranata awit saking pangaribawa sang pamong agung nganti kenging binasaake wreksaka gigire murup mbun-mbunane datan kenging pinidak wewayangane persasat dewa pengawak menungso menungso kang umur dewa inggih sinebut pusaka kang bisa kandha jimat kang bisa ngucap sinten ingkang cecaketan lawan Lurah Semar ingkang lali dadi eling kang luput dadi bener kang cidra temah nalungso minta aksama sarandunging badan Lurah Semar tetelo dadi perlambang sesulang bebudayan luhur mring para satru ingkang kadherekake pengawake bunder tur lemu tegese wong kang duwe gegayuhan kudu bunder tekate gedhe atine sarta manteng ciptane pasuryan jembar tegese sabarang gegayuhan iku kudu sinartan padhang pulatane bingar atine sengsem rasane pamriyane dimen ora galap gangsul tumindake mripat rembes tegese mulat sabarang aja sulap marang gebyaring lair nanging mulato marang jati ning lelakon asto tekenut ding asto kiwa ngegem sungguh penget mering poro satu yang ngekadere ake
nengenake kautaman sumingkir saka Dursila pamriya dimen kalis ing sengsara uwal saka penandang lair trusing batin. Risa juga nudung lenggah madyaning pendhapi dadak sakling mangke kawis tinggal rawipun sanggyaning para Pandhawa miwat datan kantun nata ing Ndrawati sumawana nata ing Mandura dadya grawalan ing kalih kelurahan Ayantaka mulat rawing sangga para pepundhen tambuh-tambuh sutaning galih boyono pari gawe apa dene sangganing para pepundhen rawuh madyaning pendhapi ing karang kadempel nadyaning jawi andher mblabar sangganing kang samya gandung sebo jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atopan dengkul datan poslo parandene tasih katingal tidhem madyaning pendhaping padukaran kang karang kadempel nalika semanten dadak sakala kepireng swaraning kentongan ing kenyaru pratandha bilih kula Semar Arsa medhar pangandikan dadi kemono wijining pangandika kilurahan Ayantaka inggih dereng kababaring lisan
Sretinan ning pase waka sono maneka warna Peteng Udyana Miang Pandra Sarwarukma Ranggeng Manenara Narawata Prabanyo kang su merat kenyaring tejo laliwa sisiring tadet om om wimbo kekandam re mi tiuping maruto maruto mando sabaran mangambar ungas ung gegeku gek sak dulita mel mel
persasat kadidine kejugrukan mukir sari kelepaning samudra madu. Ing atasipun namung sak sudung kula kemawon krawan ndara-ndara kula ndara Pandhawa malah sinuwun Darawati sinuwun Mandura ugi kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Ha iki enten apa to Gus? Lah kon Janur Gunung kadingaren ingkang mestinipun panjenengan menika sesembahan kula upamiya kepingin pinanggih kalih Semar niku cukup utusan Nayaka. Kula mesti sowan wonten negara Ngamarta Darawati menapa dene Mandura. Lah kok malah pepunden-pepunden kula ketayalan rawuh enten ing pendhapi Karang Kadempel. Ndara kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Den. Yoyo Kyai Semar. Pusndak tompa karya bumbung penggaliku ora liwat pudya pangastawaku tampan ana Kyai. Kula pundi nggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan. Sinuwun Darawati kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat bos padha-padha Kakang Nayantaka. Nggih matur nuwun. Dipun sekecaken anggripun lenggah. Yo, Kakang Semar kaya wis ora kepenak praptaning nata Darawati ana ing pendopo. Padusunan Karang Kadempel kene Kakang. Sinuwun Mandura bekti kula katur nggih Den. Yo Semar ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampan ana Semar. Nggih kula pundi nggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan. Ndara Janaka bekti kula katur nggih Den. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampan ana Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi. Ndara Werkudara bekti kula kunjuk. Wah. Dipol ndak tampa. Ora liwat salam taklimku katur ngersaning Semar kakangku. Nggih kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Lah. Nala Gareng Petruk Bagong. Karang Kadempel kerawan pepunden-pepunden. Aja ninggal marang tata krama. Aja ninggal marang unggah-ungguh. Kowe ngaturno bekti kelawan pepundenmu ingkang kepet katemben rawuh iki, ponokawan anakku. Sinuwun Dharma Kusuma kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Nala Gareng ndak tampa pangestuku tampanana. Sinuwun Darawati bekti kula katur. Iya, Nala Gareng ndak tampa pangestuku tampanana Nala Gareng. Sinuwun Mandura kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Nala Gareng ndak tampa pangestuku tampanana. Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Nala Gareng ndak tampa pangestuku tampanana. Ndara Janaka bekti kula katur. Nala Gareng ndak tampa pangestuku tampanana. Dipun sami dipun sekecakipun anggenipun lenggah. Rasa kesusu to Reng. Ayo mbakekke ratu-ratu iki gugup petro aku. Dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Iya Nala Gareng wis ora kurang kepenak. Iya, Nala Gareng kaya ora kurang prayoga. Sinuwun Dharma Kusuma bekti kula kunjung nggih Ndara. Iya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana. Sinuwun Darawati bekti kula katur. Iya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana. Nun nggih. Sinuwun Mandura bekti kula katur nggih Den. Yo Petruk ndak tampa pangestuku tampanana Petruk. Kula pun dinggo jiman paripin dayana ning kasantosan. Ndara Werkudara bekti kula kunjung nggih Den. Wah Petruk ndak tampa pangestuku tampanana. Nun nggih sangat anggen kalih ndadosaken jimat. Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya. Petruk kantong bolong ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Sami dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Ndara. Iya Petruk kaya wis ora kurang kepenak. Yo, ponokawan kaya ora kurang prayoga prataku ana ing Karang Kadempel. Sinuwun Dharma Kusuma. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya Bagong. Ndak tampa ponokawan Bagong. Pangestuku tampanana. Nun nggih. Sangat anggen kawula midadosaken jimat paripe. Sinuwun Kersana. Kula ngaturaken bekti kula konjo nggih sinuwun. Iya Bagong, pangestuku tampanana. Nun nggih. Sangat anggen kawula midadosaken jimat paripe. Sinuwun Baladewa bekti kula konjo. Iya Bagong tak tampa.
pangestuku tampan ana. Nono nggih, sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Ndara Werkudara bekti kula nggih, Den. Yo Bagong ndak tampa pangestuku tampan ana. Ndara Janaka bekti kula. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tampan ana. Bektiku katur ya, Reng. Oh iya ya di tak tampa. Pangestuku tampan ana. Truk bektiku katur. Iya ya, Dik. Bagong pangestuku tampan ana. Bapak Semar kula ngaturaken bekti pangan bekti kula kunjuk. Eh iya, lha kok eh beda karo adat sabene kowe ngaturke bekti karo bapak. Gawe gedene katiku Bagong pangestuku tampan ana. Mugi-mugi saged andadosaken jimat paripe Bapak Semar. Eh iya, iya. Dipun prayogaken anggenipun lenggah, Pak. Eh iya ya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Kowe ya semono go prayogakno anggon mulungguh. No nggih, ngestakaken dawuh. Niki wedange metu jam pinten, Pak? Mergi niki sing rawuh priyagung, priyagung nek mboten dipun paringi unjukan mengke dirasani dikira Semar niku wong sekeng, wong ora duwe, ming nyuga wedange kok ora kuat. Ya wis mengko tak nehi sasmita nek kowe arep meladeni bendoro bendaramu. No nggih. Ngestakaken dawuh Bapak. Ah, sinuwun. Enten apa rawuh wonten ing Karang Kadempel? Sajakipun nawung wigatos, upami Semar menika kadhak wilepat. Lepat kula mapan wonten ing pundi? Menawi mangke pinanggih kalepatan kula, kula badhe kapatrapana pidana kula mboten badhe selak. Ning nek Semar niku mangke badhe nampi ganjaran terus lelabuhan apa sing pun kula tindakke ndara. Kula inggih ngabdi pun Semar nyadhong dawuh, Den. Gegang Semar, kula wonten dawuh. Ingkang sepisan praptaning para Pandhawa tetinju kelawan kananing Kakang Ngayantaka. Jernyatane Kakang Semar kuwi mujudake satunggiling pamomonging para Pandhawa. Dharma kusum lan sak kadang kadian rumangsa, lamun ora dimong dening Kyai Semar lan ora entuk pengayomaning Kyai Nayantaka, tangeh para Pandhawa bisa mukti ngawibawa kaya ingkang lumaku saiki. Mula besok kapan para Pandhawa bisa ngaturake piwales kelawan kabecikaning Kyai Semar? Kejaba mung tansah gatekake marang kananing Kyai Semar sak kulawarga lan sak para kawula padukuhan Karang Kadempel ingkang sayekti gedhe darmane itu meraping para Pandhawa. Kakang Semar, Kakang Nayantaka prataning Nata Ndrawati ana ing Karang Kadempel, aja gelo rasamu, aja lara atimu. Sayekti nalika semana aku prapting ing negara Ngamarta, para Pandhawa wis tata-tata bakal budhal lumarepun ing Karang Kadempel. Mula tumuli Nata Ndrawati nderekake kelawan jengkaring Kyai Prabu Darma Kusuma sowan ana ing Karang Kadempel. Kejaba saka kuwi, Kakang. Ngemuti lamun Nata Ndrawati ora ketang sithik tau tate nampa pangudanging Kyai Nayantaka. Aku tau mbok mong ora ketang ngamung sedhela, nanging tumrap Kresna kuwi mujudake sawijining dharma. Darmane Kyai Semar minangka pamong ing ngomong lawan Nata Ndrawati. Mula ora aneh lamun tumuli panjenengan ingsun nderekake lawan jenggaring Kyai Prabu Darma Kusuma sowan nang Karang Kadempel. Kakang Semar, semono praptaning Baladewa iki nderekake marang Kyai Prabu Darma Kusuma ingkang sayekti sowan nang Karang Kadempel. Mula jroning pendopo padukan iki mengko bakal ngrembug perkara apa? Baladewa kepingin mirengake marang sabdaning Kyai Prabu Darma Kusuma. Yen mengko apa ngrembug ana ing jroning padukan Karang Kadempel iki, lereke marang kabecikan, Baladewa ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara. Ning mesti bakal melu cawe-cawe sarta melu andombani marang lekasing Kyai Prabu Darma Kusuma, Kyai Nayantaka. Matur nuwun, Den, matur nuwun. Kula niku gumun wonten swasana ingkang kaya ngeten, jagat niki wis kentekan wong apik. Donya niki wis kentekan wong becik. Sak apik-apike wong mesti kesasapan watak ala. Niku wis dumadi enten Janaluka. Mula kula ngaturke panuwun ngersaning Gusti,
dene sepiranganing tiyang ingkang gesang wonten ing jagat menika ingkang sedaya kula kinten sampun kesasapan watak angkara budi candala. Lah kok isih ana satriya sing penggali kaya pepunden kula Pandhawa. Kok isih eneng satriya ingkang penggali kaya ndara-ndara kula Pandhawa. Satriya ingkang ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Mongko racak-racake wong kaya panjenengan menika angel ditemoni lho Gus, angel. Wong sing ora eling karo nalika wiwitane niku angel ditemoni adat saben sing pun lumaku teng donya niku ora krasa awal mula bukane kepiye, ning bareng wis kepenak lali karo awal mula bukane, lali karo wong-wong sing padha nyengkuyung marang kepenake wong wau. Ning sampeyan boten, sampeyan pun dadi nalindra pun kekucah brana picis, sampeyan pun dadi ratu wis kedunungan derajat pangkat. Ning isih eling karo pamomong kaya Semar, isih eling kalih anak-anak kula, isih eling kare kawula sak padukuhan karang kadempel sing tansah nyengkuyung dhateng panjenengan. Mongko racak-racake aja kok nileki kalih kawula nayaka praja tiang-tiang sing kedunungan derajat pangkat sing kedunungan bondo donya niku aja kok tilik karo para kawula, nileki karo kawula piye to uripmu, piye to kahananmu. Selagine peparing wae sing kudune diparingke kabeh wae mesti dikethok-kethok. Ora diparingke karo kawula. Sing kudune diparingke wutuh dikethok separo, sing separo wenehke kawula, sing separo nggo mblendhukke wetenge dhewe. Niku kaya ngoten niku racak-racake sakniki sing dumadi. Ning nek Pandhawa kula kok mboten. Ha niki lho sing marahi ati kula keloro-loro. Kula niki meng kawula. Lah kok dadi pepundhen-pundhen kula Pandhawa tasih emut dhateng Semar. Matur sembah nuwun ndara. Matur sembah sewu panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mugi-mugi kabecikaning Pandhawa tumular dhateng sakiwa tengenipun wekasan ewoning wong sing watake angkara ketukulan menungso siji sing watake becik wekasan bakal tumular dadi loro, loro dadi sepuluh, sepuluh dadi satus, satus dadi sewu ingkang wekasanipun tiyang sak jagat menika pambeganipun becik sedaya. Rak ngaten to Den? Iya, Kakang Semar bener. Apa ingkang dadi ngendikamu? Muga-muga pengendikaning Kakang Nayantaka bisa numusi. Kakang Nayantaka. Ah, nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Salajengipun kula nyuwun dawuh. Sasampunipun ndara kula Pandhawa menika kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel, Semar sak kula warga sehat walafiat. Mboten manggalan setunggal menapa tansah pinayungan dhateng panguwasaning dat Kang Murwedgat binerkahan yuwana gesang ingkang sekeca. Terus napa wigatosipun ingkang sejatosipun ndara? Kakang Semar, supaya rada gamblang nggonku bakal matur marang panjenenganing Kakang Nayantaka apa mbok keparengake yen to aku rada maju nggonku sowan Kakang. Ah, niku langkung prayoga, niku langkung prayoga ndara. Monggo purba wasesa wonten asta panjenengan ndara kula Puntadewa. Kakang Semar, Kakang Nayantaka, tembang rawat-rawat ini binto mbok bakul sinambi woro pawarto binandunging karno nganti tekan talinganing sun opo pancen keporo nyoto Kakang Semar bakal duwe gawe ambangun desa Karang Kadempel. Kakang moro diage wangsulana pitakoning nalindra ing amarta iki Kakang Semar. Eh, mangger ya. Niku sing kandha sapa ni? Sing ngabarke nek kula ajeng bangun desa sinten? Akeh para kawula ingkang wis padha rasanan satemah nganti tekan talinganing nayaka tumulyana piranganing punggawa ngamarta ingkang ngunjuk atur kelawan panjenenganing sun. Kakang Semar aja mbok tutup-tutupi. Aja nganti Kakang Semar duwe gawe para Pandhawa ora mbantu marang Kakang Semar, dosa apa ingkang disandang dening para Pandhawa?
mula pitakoning nalindring Amarta iki sayekti mung kepingin mireng wangsulan ing Aina Yantaka apa pancen bener kaya mengkono yen to pancen kateman kaya mengkono ingkang bakal kelakon Kyai Semar Pandhawa ora bakal wegah Pandhawa ora bakal owel mesti sakbiyantu marang Kakang Nayantaka nanging aku nyuwun apa to ingkang bakal Kakang dadekake ning Karang Kadempel tegese wewangunan apa ingkang jinangka dening Kyai Semar Badranaya apa wewangunan wujud gedung ingkang magrong-magrong apa wewangunaning bali desa apa wewangunaning bali wismaning para kawula mula Kakang Semar kudu njlentrehake kelawan Punta Dewa Kakang Semar sampeyan niku siji piyayine alus angka loro jujur mboten nate tumindak ingkang mboten sak mestinipun katiganipun mboten aneh wong jujur wong ikhlas wong sabar wong ora nate tumindak dosa menika mesti diparingi keluwihan karo sing gawe jagat buktine Semar durung woro-woro teng pundi-pundi nek kula ajeng bangun desa lah kok sinuwun Ngamarta pun preso niki nek mboten pepethinganing titah pitataning jalma unusaning menungso menika mboten badhe kelampahan yen to pancen mengkono bener apa ingin dadi ngendikaku Kyai Semar bakal mbangun desa nggih leres sabanjure apa ingin bakal sira bangun Kyai Semar kegayuan kula mbangun desa menika mboten bangun papan-papan sing endah papan-papan sing elok papan-papan sing becik menika mboten nanging bangun dateng jiwa kamanungsaning kawula sak Karang Kadempel sak desa Karang Kadempel supados tetep manunggal rukun guyub tetunggalan nyawiji mboten dipun pisahaken menapa-menapa kula niku leng ngrukunke kalih kawula menika nganti sikil tak nggo sirah sirah tak nggo sikil supaya padha iso ngerti marang kahanane lah sak niki pun dadi kaya ngeten niki apike nggih kula becike melih tegese kerukunan iki ya arep tak gawe sing saya apik sing saya becik cobi to mang penggalih Semar niku dudu sapa-sapa Semar niku dudu sinten-sinten mung kawula kula niku mung batur nadanake sing ngendikake nek Semar niku Sanghyang Ismaya monggo le ajeng ngondo kali kula le ajeng ngrasani kali kula nek kula niku Sanghyang Ismaya ning tumrap kula Semar niku ora rumangsa titi sing dewa kula nggih ming menungsa lumrah mawon lah kok dadi akeh piranganing kawula sing sami mlempak wonten ing Karang Kadempel kepengin urip teng Karang Kadempel malah tiang-tiang monco negari tiang-tiang lian kebrayan lian desa lian negari sami mlumpuk wonten ing mriki kepengin cedhak kali kula kepengin urip teng Karang Kadempel mula ora aneh nek Karang Kadempel niku dadi papan sing maneka warna tata basa maneka warna werna kulit maneka warna kapercayan ning alhamdulillah nadyan beda kapercayan nadyan beda werna kulit sedaya tetep iso manunggal teng Karang Kadempel den niat kula mbangun desa menika supaya kahanan Karang Kadempel menika supaya luwih becik napa-napa niku nek luwih apik mesti dadi kemerening desa tangga teparo napa-napa niku apike diwiwiti saka sing cilik ora ujug-ujug gedhe nek ujug-ujug gedhe mengke nek kimpes mbebayani iya Kyai Semar napa-napa ku nek kepengin dhuwur nggih kudu liwat undak-undakan utawa mboko siji wekasan tekan dhuwur ning nek tekan dhuwur mak cringkrik niku biasane le tiba gampang iya napa sing arep kepengin gedhe niku saka sing cilik dhisik mergo iso ngrakasake rekasane nalika cilik mengko nek wis gedhe dadi srana pengati-ati nggone urip ana ing alam padang kaya desa Karang Kadempel niki sing kula gawe rukun Karang Kadempel kula gawe apik
supaya tangga desa liyane padha meri. Nek pun meri, wekasan kerukunan niku bakal malimbar tekan liyan desa. Desa siji nganti dadi rong desa, rong desa dadi telung desa dadi sak kecamatan. Sak kecamatan dadi rong kecamatan, dadi limang kecamatan terus dadi sak kabupaten. Sak kabupaten dadi prorisi provinsi. Ah, provinsi terus dadi sak negara. Napa mboten endah negara Ngamarta diwengku dening para Pandhawa kawulane pinten-pinten suku bangsa ning nyatane iso ayem tentrem tetunggalan manunggal. Ngeyop dateng para Pandhawa sami rukun, mboten wonten ingkang sikut-sikutan, mboten wonten ingkang plirik-plirikan. Beda agama sami rerangkulan, padha-padha ngurmati tata carane pangibadah. Beda basa itu tunggalake nganggo basa ingkang wis diagem dening negari Ngamarta. Besok beda budaya ning padha ngugemi lan padha ngajeni marang kabudayane siji lan sijine. Napa mboten ela? Niku sing kula jangka. Kakang Semar wonten dawuh. Ora nyono babar pisan jebul semono penggalihing Kakang Nayantaka. Tobat-tobat. Kakang Semar. Nganti cumengklungken nggonku midhangetake sabdaning Kyai Nayantaka ingkang duwe gegayuhan ingkang kaya mangkono. Malah ora usah dadak tedeng aling-aling kanggo kuncalaning negara Ngamarta. Kresna saguh sabiyantu dak marang Kakang Nayantaka. Weh lah dal, Kakang Semar. Nadyan Baladewa semono uga aku saguh sabiyantu marang negara Ngamarta. Ning aku njaluk sesuk upama kanan ingkang mbok jangka kuwi wis kasembadan, aku njaluk tulung mandura gawenan kaya negara Ngamarta ingkang wis mbok ngendikake mau Kakang. Nggih, alon-alon sedaya badhe saged kasembadan. Aku njangkung kersane Kakang Nayantaka. Yen perlu kowe butuh ragat pira wae saka mandura bakal nyediani. Kakang Semar. Nadyan aku uga njangkung marang kersane Kakang Nayantaka. Nadyan aku mbok dawi munggah gunung medun jurang ora bakal silak. Wah, Semar. Nadyan aku mbok dawi njegur segoro dadi sarana kalaksanan apa sing mbok idam-idamake. Aku saguh. Matur suwun, matur suwun. Tentrem mati kula. Wah ya. Bapak iki nais muni digayuhan kok ya ndoro-ndoro kok ya krasa ya. Tur kabeh mendukung ayo kuwi lho apike. Ha, Tru? Ha iya. Wis lor-loran po, Tru? Wis. Jak omong ora nyaut-nyaut ora. Nyambut gawe sing apik ora lor-loran ora. Ha iya. Gumun aku karo Pak. Aku ya gumun kok. Ah, kowe iki meng anu jenenge ngegongi ora aku ya gumun. Pendak-pendak bapak duwe kegayuhan kok mesti ndara-ndara kuwi gruduk rawuh kabeh. Kakang Semar, aku saguh mendanai apa sing dadi karepe Kakang Nayantaka. Wah, Ndara Janaka ya Kakang Semar aku tok dawuh apa wae nderek. Ndara Werkudara ya Kakang Semar aku tok kon njegur segara aku ya manut. Kon Ndara Werkudara ki ra tau wadus wae. Ora tau aduh aram jegur segara kuwi maksude golek syarat srana kak bapak supaya iso kelakon penjangane sing mesti digayuhane bapak sing dikentikake mau iso kasembadan. Bapak nek muni ngono kuwi wo idu dadi geni. Apa iya? Heeh. Wah, rasa nggawa rek. Tegese idu dadi geni iki apa sing dikentikake dadi kasunyatan. Mula deloken nadyan ki nalindra-nalindra. Oh, piye? Apa orang gleleng? Pak, sing perlu tak jejeke kahanane nggon aku, Pak. Nggonmu ngopo? Wis nggon aku kuwi perangkate jan ora sik. Entuk bantuan watu patang truk ya mung disokke rong truk nggo kawula. Ngono lho, dadi dipotongi arepe piye? Kan iki dienggo apa jenenge iki? Kebahagiaan yang para kawula. Nek kebahagiaan kok dikecak-kecok, kecak-kecok, lek arep bahagia sok kapan kawulane? Iku kudu tak urus, Pak. Wong-wong sing kaya ngene kudu disingkirake. Sabar didandani. Dandani ra iso dope ilang. Kok padake ban wae. Dope ilang. Mula kudu dibenerke.
arep apik iki nayakane ya kudu apik, perangkate ya kudu apik. Perangkate ora apik, percuma. Sopo kuwi? Mbah aku ora kenal. Apa kowe ora ngerti rawani nyebutke jenenge? Aku ora arep ndumuk sapa-sapa, ning perlu tok cet. Iya. Cet dilang totong. Bagong, kowe iki nek omong mbok sing apik. Aku setuju karo Bapak. Aku mbantu sepenuh hati, Pak. Aku tok kon ngopo aku manut. Iya. Iki kaman wedang eling ketokke. Engko sikik, engko sikik. Apa wis mateng tilik ana sik? Ora wong abdi adimu iki do ngeyel e. Waduh. Isih suwe mer. Ha sebabe banyune lagi digolekke. Apa asat? Asat e. Sumur asat iki banyu lagi digolekke. Sabar nggih Ndara. Bagong ora dadi ngopo? Bagong ora dadi ngopo wis to. Ora usah repot-repot. Bagong ora usah dadi ora dadi ngopo. Ora usah repot-repot Bagong, aku wis sanggup biyo gelas. Wah, gaya lho. Minuman kesehatan. Heeh. Ndara-ndara iki ora mung cukup pedang putih tok ning biyo gelas. Engko darane tawa lho, Tru. Ya ora apa-apa. Ngoten, pun dilanjutke. Terus kula sakniki nggih mengajeng nyuwun pirsa dhateng panjenengan. Kula mboten jaluk napa-napa. Kula mboten kepengin sampeyan niku ngetokke Prabaya merga gegayuhan kula menika mboten wonten sambung rapete karo Prabaya. Menyaketi penggaling para kawula, nyaketi atining para kawula supaya iso gumregah, sengkut gumregut mbangun karang kadempel. Iya, Kyai Semar. Ning kene Gundara. Ujaring para sepuh nyebataken, ujaring para kaki-kaki sami ngendikaaken. Wong ki nek duwe gegayuhan, wong ki nek duwe pepinginan, adat sabene pepinginane arep ketekan, gegayuhane arep kasembadan. Niku adat sabene biasane godane sok nyepaki, godane sok nekani. Mula bab godha menika mangke wujute napa ndara-ndara kula suwun ampun ngantos wisuh lumuh ngentasi perkara ning mang bantu Semar Badranaya. Awit kula niki wong sing ora kuat tumandang karya ijen. Anak-anakku ya ming kawula, anak-anak kula niku ya ming batur. Nek godhane ngungkuli kekuataning Semar kula pasrahke kali ndara-ndara kula Pandhawa, ndara Werku, ndara Janaka, ndara Kresna, ndara Baladewa. Ya Semar, aja kuwatir Pandhawa tansah anjangkung marang kersaning Kyai Nayantaka Kakang Badranaya. Nalika semantun sami midhangetaken pandhikipun kula ra Semar Badranaya ingkang pungkasan ndadosaken legek madyaning pendhapi ing marang kadempel. Nadyanata ing ngamarta Prabu Darma Kusuma nglenggahi kanjut minangka wardu kanyut ujare meganten wardu jare wangeca nang durung abang durung turun manding dasaring pertala. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping mriku seban bonamu apa to kang dadi darunane. Ora ana macan prakarake gajah medha saka wandilan. Kejawi wonten satunggiling nalindra gagah pideksa ingkang wantun miyak setinggil madaning pendhapi ing padukuhan. Minggah madaning pendhapi galea-galea nganti kaya barung nganti nanggap mangrombang para kawula iki kanca pihak-pihak ana daya minggir jalu dalan. Rumangsa ora dolanan kelut. Iki kok malah ana nalindra sandangane ting srimbong ora karu-karuan. Sajake Ratu Sugih. Iki sapa Bagong iki kancamu apa? Kok kaya Jumina ta iki? Sing sok nang omahmu ae apa? Heeh, udu. Kae sandangane ting srimbong ning suwek-suwek. Iki udu. Oh ya ora tepung aku, Pak. Nuwun sewu sinuwun. Sampun inten kula tumambuh yekti sawek sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika nalindra saking pundi, sinten jejulukipun? Kula nyadhong dawuh. Wonten napa kok rawuh enten sudung kula namung gubuk alit kados mekaten menika. Duh, jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu Ngara. Kusik sadurunge kowe takon karo aku lan tak wangsuli apa kang dadi pitakonmu.
Apa pancen keporo nyoto kowe ingkang aran Semar? Mboten wonten kalih kula menika Semar Badranaya Duda Manangunung Bojogati juru diah Punta Prasanta. Kata ingkang nyebat kula menika ya Ismaya. Wah dalah. Wah tobat tobat. Mongko ingkang gumana musik ana ing atiku kabeh wong sak negaraku padha ngondo padha ngandhake Semar Badranaya. Kabeh jagat iki kan keberbeken marang asmaning Semar Badranaya. Ning lha kok jebul marang aku ketemu. Lho, la ming wujuding kawula cilik. Mongko iki dudu wujud negara, dudu wujud kadipaten lan sak piturute. Iki ming bali wis maning kawula cilik. Wah, ladala. Jagat Dewa Bathara. Nganti kondangku ning negaraku wae kalah karo kondange Semar. Mongko Semar mapan ning Nusa Jawa, aku mapan ning tanah Sabran. Ang nuwun sewu panjenengan menika Nalendra saking pundi? Tepung nggih. Yen kowe ketemen ketemu karo aku kuwi Nalendra saka negara ing Batasari Mbak. Saking Batasari Mbak. Yo. Aku Prabu Kenceng Waja. Kenceng Waja. Yo, dasar kepura nyoto. Kencing manis wae kenceng. Bagong aja sembrono. Kenceng kok jenenge kok le medeni to, Pak? Uga ning nyebutake aku Nalendra Prabu Panggulan Jagat. Nek cara nggone dhewe nek kabotan jeneng ngene iki sok gerang-gering. Iki kok malah teges wae. Sinuwun Prabu Panggulan Jagat saking Batasari Mbak dasar Puranyata. Wigatosipun menapa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Gusik, aku gumun karo kowe. Gumunipun ing atase kowe iki Semar derajating batur. Lah kok iki akeh piyai-piyai sandangane ora panging sandangan cara Nalendra, saora-orane cara satriya. Iki sapa Semar? Ingkang wonten wingking panjenengan menika Nalendra Ngamarta Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa? Inggih. Walah dalah edian edian. Prabu Puntadewa kowe nganti rawuh ana ing Karang Kadempel. Ora kok Semare sing tekan negara Ngamarta, Puntadewane sing rawuh mrene iki. Kowe iki wong elok apa piye? Mboten kula namung kawula lumrah kemawon. Ingkang wonten wingkingipun menika Nalendra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Walah edan tenan. Prabu Sri Bathara Kresna ki wong sak negara wis padha tepung kabeh. Nalendra kang paningal sewu dasare titis Sanghyang Bathara Wisnu. Rawuh mrene ora kok kowe sowan mrono. Niku pun biasa. Edan edan kekuatan apa? Lah ming rupane kaya ngono kok ratu-ratu do tekan kene. Ingkang wingking menika Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ratu saka negari Mandura. Walah dalek. Lah iku sing dhuwur demat yo. Niki Ndara kula Ndara Werkudara. Sapa? Ndara Werkudara. Ndara Werkudara. Raden Werkudara Bratasena. Nggih. Wah, iki. Aku kanugrahan. Aku iki kedianan karo Raden Bratasena, satriya sekti kalintang jayaning perang bebasan tinatah mendhat jero menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Neng negaraku Semar kowe tak kandhani. Kawulaku padha kedanan karo Raden Bratasena nganti omahe dipasang gambare Raden Bratasena. Wah, mergo saka kondange Raden Bratasena saka nggone Dedaya liwat saka ukuran menungsa lumrah. Mangga riyen to. Kawula sampeyan niku majang gambare ndara kula. Yo, kok mboten majang gambar sampeyan? Mongko sampeyan niku sing dadi ratune kawula sampeyan kok gambar sampeyan mboten dipajang napa mboten lara ati? Lho, lara ati nggo ngopo? Aku mbutuhke kawulaku kuwi biyen dek nalika aku golek swara. Saiki aku wis dadi arda majang celeng ya sak karepe. Arda majang Werkudara ya sak karepe. Sing penting swarane wis milih aku. Aku wis dadi ratu, aku ngenyam kamukten. Aku dadi wong mukti kawi bawa Cakrawati Mbah Dendha ana ing negara ing Batasari Mbak. Kawulaku melek-melek ya mudharo.
iki iki termasuk nganu reng termasuk apa pemain bal apa Gus Dino turu apa reng ayo mau ngelek ke aku saiki gendhe kowe ler-lerane truk punya banget iya wah edan-edan yo Semar aku ngakoni yen to kowe iki wong kondang aku ngakoni to kowe iki wong pinter ora aneh mulo sangganing para satriya-satriya pepethinganing para satriya mustikaning satriya padha sumuyut nungkul marang Semar Badranaya biyo biyo ha nggih sakniki kula tak nyuwun pirsa sinuwun prabu sinten mau Kenceng Waja Kenceng Waja ya prabu panggulan jagat nggih prabu panggulan jagat menika rawuh mriki badhe menapa Semar wonten dawuh aku kuwi sedih aku kuwi dadi nalindra ning negaraku dina samengko negaraku kuwi lagi ketaman pagebluk negaraku akeh dikepan welak ing Jawata kawulaku padha kasang saya uripe ora kepenak tetanduran ora ana ingkang tukul lemah-lemah padha garing megingking mula ora aneh yen to negaraku ketaman pagebluk akeh para kawula ing kekurangan sandang pangan bekasan landang loro sore loro esuk mati esuk loro sore ketiwasan wis akeh sing padha tekaning mati blasah kaya babatan pacing mongko aku dadi nalindraning para kawulaku aja nganti aku dirasani dening para kawulaku mula aku mbudidaya ngupaya srana supaya negaraku entuk tamba bisa uncat saka pakebluk ing tumama nggih aku nglakoni tapa brata tapa brata nglakoni sare narite sesemek ron raja mula bebantal boto sare mbak aku untuk sasmitaning dewa sasmitaning dewa ingkang tak tampa negaraku bisa waluya nirmala tumajati jati temah mulya yen to ora mung telung kedheping netra ditunggoni dening Semar Badranaya mula sowan kono ngersaning Semar iki kowe gelema kowe tak boyong ning negaraku ra ketang mung sedina sewengi kowe nginepa ning negaraku dadi srana waluyaning praja negaraku mboten sarimbak ya prajaku mar yen kowe kepengin njaluk pitukon apa kowe tak boyong ning negaraku sedina wae kowe njaluk dibayar apa tak bayar pirang miliar pirang triliun tak bayar Kenceng ora-orane nek tak cicil tak bayar apa kowe njaluk omah kowe budhal ning negaraku omahmu iki tak bongkar tak bangun sak kedheping netra kowe wis duwe kraton ing magrung-magrung apa kowe njaluk sandangan sing apik ya jarikmu wis ora wangun dinggo ganti jarik sing prada mas aja mung suwengan lombok abang suweng inten sakurungan jago ora kewer-kewer kupingmu ning tak sembadani nggih apa kowe njaluk kalung kesehatan mesti bakal tak paringi supaya uripmu tambah dawa watuk-watuk ilang sesek ora bakal tumomo panu kadas kurap ilang kabeh kita iki ratu bekas bakul obat kita iki ning yen kowe njaluk ijol wujute lemah pirang hektar bakal tak tukokake watun kowe gelem tak boyong ning negaraku mboten sarimbak nanging nanging yen kowe ora gelem tak boyong ning negaraku mboten sarimbak kowe tak ijoli dhuwit ora gelem tak ijoli sandangan ora gelem tak wenehi apa-apa ora gelem tak gaweke omah ora gelem kowe puguh ora gelem rawuh ning negara Mboten Sarimbak tegese kowe bakal mentolo karo patine kawulaku yen nganti aku bali ning negaraku aku ora mboyong kalawan kowe bakal padha nyuraki karo aku disenggo aku ratu sing ora iso ngayomi marang para kawulaku mulo tinimbang aku bali dadi sarta nglakoni sastra wirang aku dadi wong sing dicacat dicecedo dening para kawulaku. Luwih becik aku ngludo paripeksa lawan kowe. Aku ngludo paripeksa lawan kowe. Kowe tak alus ora kena. Yen perlu tak kasar, yen kowe ora gelem tak boyong ana ning negaraku, tinimbang aku ning negaraku mung dicacat dening para kawulaku, mati ning kene tak lakoni. Negaramu utawa karang kadhem kena bumi angus legane atiku. Thank you.
woi. Aku ngucap bumi angus sekarang kadempel kok ana menungso matane gedene ra jamak-jamak. Iki sapa iki? Lek nomripanmu gatena gobongmu. Putrane Ndara Werkura Dara Raden Antasena. Gondene cuweke cengle. Nilai sedelo. Moh. Alah, moh. Sapa iki? Iki dudu anake Ndara Werkudara, iki teleke Ndara Werkudara. Aku anake Semar, aku Bagong aku. Wah, Bagong. Wah, iki oke. Oke kawulaku ya sing tepung karo iki. Jarene wonge lucu. Ya lucu ya iso, kejem ya iso. Lho, lucu ya iso, kejem ya iso. Kaya sak gedhakane iki, aku aja tok anggap bergurau. Oto aja anggap sembrono. Ning kata-katamu sing kliwat saka ukuran. Kowe arep mboyong karo Bapak Semar. Sapa jenemu Prabu sapa? Kenceng Gusi, Kenceng Waja. Kenceng Waja. Ora sak penakmu dhewe kowe ngrasani Karang Kajembel. Ora sak kepenakmu dhewe kowe arep meksa karo Bapak Semar. Tak omongi ya, ning tanah Jawa kene iki ukurane hukume wong nyilih kuwi disilihi, nek ora disilihi ya wis nampa. Hukume wong takon diwangsuli. Ngono lho. Dadi nek kowe arep boyong karo Semar, nek Semar nek gelem ya boyongen ora masalah. Nek Semar ora gelem aja pisan-pisan meksa karo Semar. Mergo kowe arep berhadapan karo Kapolsek Karang Kadempul. Kapolsek kok wetonan shopping kok dadi Kapolsek. Ya men cerewet napa. Mbok nek ora iso crito iki rasah crito gong. Oh butuh sekolah barang. Kowe ngopo cerewet terus? Meneng iki lagi ya tantang-tantangan malah di sapa enake dhewe. Yen ngono kowe sing dadi palange Prabu Panggulan Jagat bakal boyong Semar. Arto boyong-boyongan ora masalah. Arto kapak-kapake nek Semar gelem ki terserah kowe. Wong dasare aku ya wis jelen duwe Bapak Semar. Neng ora usah ngucap arep bumi angus Karang Kajempel. Karang Kajempel ki bumi kelahiranku we, Mas. Karang Kajempel ki tanah kelahiranku. Aku lahir neng Karang Kajempel. Mula aku ki jejer putra bumi sing wajib belani Karang Kajempel. Sing wajib aku iso jaga Karang Kajempel. Nek ana wong sing arep ngosasek Karang Kajempel, arep gawe geger Karang Kajempel, ajange ora ning dadane Semar, ning ning dadane Bagong. Wah, wow, jenenge Bagong. Waduh. Aku masih ngaku Antasena e. Bagong ya Antasena. Ngopo to? Mbah ya santai ora. Wah, wow, Antasena dapure kaya dinglek. Rupa kok kaya dinglek ya, Cuk. Bola-bali dilingguin. Nek ora masalah, aku tetap gelem kaya dinglek. Tenan aku nek arep dilingguhi mangap aku. Ha iya. Mangap. Dadi kowe sing dadi upalange Prabu Panggulan Jagat dasar kepara nyata. Arep ana ning kene iki oke satriya, satriya oke Nalendra. Ning kowe ora usah kuwatir, kowe adepane karo aku. Aku nek diwangi para Nalendra aku ora gelem. Katentreman, kabagyan kanikmatan ning kawula Karang Kadempel do mapan ning Karang Kadempel kanthi tentrem kuya nang pundake Panakawan Bagong. Dadi kowe ora usah kuwatir, aja wedi kowe nyawang karo satriya-satriya iki. Satriya-satriya iki tamu kabeh. Nek upamane iki dadi gelut antaraning kowe karo aku, sing nandangi ya meng aku. Waladah. Cengengesan. Kandhane male. Mangan apa kok gumoh-gumoh? Lho, aku ki guyu ora gumoh. Ayo, kowe rasa kokean gunung tanpa guna. Nek kowe arep gawe geger Karang Kajempel, Bagong sing ora trimo. Weh, ladal. Yen ngono kowe wani karo aku, sing tak wedeni apamu? Wah, yen ngono ning endi papane wong neter kanthi dayan?
kaya apa aku sing bakal tekaning pati, kowe mati aku mboyong Semar, aku mati Semar Lestari mapan ning Karang Kadempel. Welah kaya ngono ucapmu kowe, ha. Ora ngerti Bagong nek wis nesu tenan. Wis tok antepi kowe nantang karo Bagong. Lah Kresna guyu ngopo? Bagong ini lho. Lastri nyawang nesu kok sakarepe dhewe. Omongnya cepet ra jamak-jamak. Ratune kok ya betah-betahe ngono lho. Wong saka kene ambune wae ababe batang tok kok. Kok ya ratune iki tanpa lunga. Arane karo bawenan. Arwane karo ponokan Bagong. Aku wis ngentekne raja kaya kowe iki 6 akhir-akhir iki. Hah? Modar kabeh mungsuh Bagong. Tadi aku arep kurang ajar karo Bagong. Oh, ketiban sikile ndara Werkudara ora mati derajat. Cantelane po. Ora ana iki ora tak gawe ning tenanan lho. Sajake sing natah lali mbiyen. Kudune ana ning cantelane kok ora ana ning cantelane. Wah, Bagong gawe kaget. Kowe kaget pripun? Kok kowe muni tiban sikile Werkudara. Wah, jangkah tendang wonge. Werkudara. Lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Werkudara, lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Aku krungu Bagong muni ketiban sikile Werkudara pecah sirahmu. Kaya wong kaget aku terus jangkah. Sirahe ratu mau terus tak tendang. Wah, dudu salahku, salahi Bagong. Weh, kok sik, kok salahku ngopo? Wong aku ora ngopo-ngopo kok. Aku rakon. Kula mboten dak, kula mboten akon sampean. Aku mung muni ketiban sikile Ndara Werkudara pecah sirahmu. Aku terus jangkah. Sing muni akon sapa? Aku ora mung ngomong to. Sampean niku sing kagetan. Edan ora edan iki tenan. Ora ana wong dawuh kejaba nek aku ndara niki mang tendang iku kalimat perintah. Berarti sampean kulakon. Nek nek kula muni ketiban sikile Ndara Werkudara apa ana kalimat perintahe? Ora ana to? Wah, ampun riko ditandangi. Sing nantang iki kowe, sing nendang sapa? Sing nendang daharamu Werkudara, sing nendang tanggung jawab. Aku amin padu. Ora ngopo-ngopo. Pripun, Den? Wah, celeng. Kapusan karo Bagong. Weh, lah wong niku kudu nganggo pikiran, kudu nganggo. Niku lek medhantan sing apik ora iso. Wis ben nang kene wae. Sajake lali dinggeti sithik ngono lho. Men kukune lu cemantel dadi. Niki aluse ra jamak-jamak iki dadi bablas. Iya. Pun rika ditandangi. Wah, edan. Ora edan tanggung jawab kok edan piye? Sing nendang sampean kok. Masa sing nendang sampean sing temandang kula ya geseh. Wong kula niku mung nantangke kok. Kula mung mangsuli omongane ratu. Kowe mau nganggu tembung kaya ngono mau tumrap aku kuwi didhawuhi. Anak kula niku ratu napa-napa. Wong lanang panakawan kok dawuh bendara ya ora mungkin. Wah, ning yo tak kira-kira bener Bagong. Bagong ki ora ana tembung akon karo Werkudara. Mesine Werkudara kudune tanggap karo ukarane Bagong aja kok sakabehane dhewe. Gandeng sing nendang Werkudara sing nanggung jawab Werkudara. Modal ora balaku keh. Ayo, pripun? Werkudara. Iya. Bagong bener kok.
Lah wong nyatane Bagong mau nipe Bagong. Ketiban sikile werku dara. Lho, kuwi ora ana ukara dawuh to. Ora ana ukara nyuwun tulung, ora ana ukara sing Bagong kuwi akon karo Werkudara. Ya mung kowe iki sing lagi kaget. Wah, leran. Bocah nular kok, Ren. Mau aku kowe terus saiki ndara Werkudara. Nggih terus ndara Janaka. Ngono apa Bagong Petru edan ora. Ampun sare. Ora, Petru. Lah kok gagap-gagap. Mak teratap aku. Werkudara nek ora iso nglampungi tegese si Adi. Iso miwiti ning ora iso ngrampungi, iso nggelar ora iso nggulung. Aku moh yen to duwe kadang iso miwiti ning ora iso ngrampungi tegese ora tanggung jawab. Wah, edan. Mengar lungae kok ngantel ndas. Wer, Gong. Nek krungu lho. Ora ngajar ora penyakit ora tututane to. Aja rasa. Aku padake cah jire iki. Dianggep aku wong loro wedi karo Ndara Werkudara. Tuwa-tuwa Bagong, ame mlayue kok ngantel sirah. Iki perkarane ratu ora karo Werkudara. Ning saiki diganti Werkudara karo Bagong. Gong, ora saedan kok. Ora tututi. Gong-gong rasa tak ora rasa. Gong ora sah. Merasa di ngono to? Ora sah to. Sabar, sabar. Karo Bendoro kok semen ngono. Semen to, Tru? Ora sah. Mangkel aku. Gugu karepe dhewe. Aja tak pisah. Loro dikeplan Ndara Werkudara. Ha iku ya gawe masalah. Oh, gawe masalah apa? Ha oyah, Tru. Ben ora. Kurang tok menging. Mbok doyak kono ora wani. Ora wani kok dadak. Ah mau tak tutupi iki ya ming tak nggo acting kaya mudharo kono ora. Bagonge mesti ora pisan ora pindhu mesti gawe rame. Ora ana aku takokke. Aku ki gawe rame ki gawe seneng kok, Pak. Mong gawe seneng atine wong ki ngibadah. Lah iya. Bener. Sinuwun. Kula wis matur to. Gegayuhane wis arep lakon, pacobane ya cemepak. Iya, Kyai Semar, sak banjure kula nyuwun Ndara Baladewa, sinuwun Ndarawati, kula aturi ngawat-awati tindhaipun Ndara Werkudara. Mergi saking paningal kula niki godha niku mboten baen-baen. Iya, Kyai Semar, yen to ngono aku nyuwun pamit metu njaba. Iya, Semar aku njaluk pamit metu njaba. Aku ya tak metu njaba wae, Pak. Iya. Kancane saiki do metu njaba. Iya. Ndara Janaka nyuwun tulung nggih dipun tentremaken nggih, Ndara. Iya, pono kawan Bagong. Reng ayo reng manunggal sayuk rukun gotong royong jaga perdamaian karang kajempel. Aja nganti klebon menungsa kaya Prabu Kenceng Waja karo anu ya Prabu Panggulan Jagat mae mau. Iya, iya, iya ya, karo calo karo Petruk barang iya, Tru. Ayo. Ndak engko dukani bapak. Ndara Puntadewa monggo kula dilaken manjing sak lebeting Bali Wisma. Diponicipi napa sing pun dimasake kalih kanastren. Iya, Kyai Semar. Ngistoke dawuh sak wontenipun lho Ndara. Daharanipun boten kados teng kraton. Iya, Kyai Semar ora dadi ngopo. Agong tilik ana mbokmu wis rampung urung tak kembul dahar karo ndaraku. Siap. Uwes, Pak. Syukur. Jangan lombok. Weh. Tempe. Ora ana iwak-iwak apa ta apa. Ana siji pupu tak icipin tak, Pak. Aka iki nggo aku, weh. Lentuk gendurenan wingi sore tak nget wis ana-anane karo krupuke mlempem dicokot wani. Iya, wis ora apa-apa. Monggo, Den. Sami mlempak wonten ing sudung kula sarwiya sesanti kamulyanipun mugi tansah manggihya yuwana.
Yo Kiai Semar. Jajalanat sukertaning bauna iblis lanat lah lako tadi bubar mawut perjuritku raiso dikukup mungsu wong karang kadempel mongko mung kawula alit ning pancen diwangi karo satrio satrio sing dimong karo Semar Badranaya apa mbok anggap aku wong loro saudon telu saurban iki Prabu Panggulan Jagat ayo ojo maju mbok siji maju bareng ngono legane ati. Thank you.
Raden Setyaki, Raden Setyaki, dasar Boronyoto. Kowe Prabu Panggulan Jagat yo. Ayo Nti Semar, tak boyonge marang negaraku. Dadi sarana waliyaning projeng Boto Sarimbak. So boyong Semar Badranaya. Lamun iso nglangkai kuwandaning Setyaki piye? So nglangkai kuwandaning Setyaki. Sumuk nyawamu pengen meruput tinjo kayuwanganing Bathara Yamadipati. Kowe pengen mati mungsu Prabu Panggulan Jagat kelakon penjagamu. Ora usah kokean bebangal. Kene wargani pati walat. Ora bakal iso nglawat cokot kupingmu sirna margolaya apa mbok anggap wong loro saudara telu surban. Ayo iki Prabu Panggulan Jagat nalendra negaraku tanpa tanding ming diapurmu iku arep menang karo aku sing tok gaman apa. Ndara Senjaki. Wungu Ndara. Sampeyan iku Senopati Negari Ndarawati kok dicokot karo ratu kaya ngoten kok terus gletak. Oh, ngisin-isinke. Ora sembodo le maju nomor 1 kok main dicokot ratu kaya ngoten kok njur ora eling Purwodasira niku nek cara kula isin. Wungu Den. Setake tinunun kadhanira wirang tumantang. Setyaniku karwaniro Om Witru Nun. Ora ngerti sangkan parane nyokot karo jagaku nganti ora eling. Wah Ndara Werku Ndara ngamuk lagi sumbar-sumbar sing kadohan clurut jelek dindleki sirahe. Ratu nek mau nggih mati apa ora mboten ngerti. Waduh mati aku. Ndara Werku Melayu mereka nututi Kulapati nduga ngono yen perlu dikrubut tak krubute karo Kakang Mas Yudipati. Pun monggo mawon watone ngkarang kadempel tentrem ajeng cara pripun mawon kula nderek terus. Yo terus. Den Werkudara. Sing mau tak takokke karo Semar Badranaya, dasar Boronyoto. Prabu Panggulan Jagat. Piye? Kowe ora usah dadak melu-melu perkara iki. Ayo semingkira. Kowe aja mek aja bakal mboyong karo Semar. Semar wis kondo ora bakal sagu mbok boyong marang negaramu. Kowe semingkira. Piye? Semingkir. Semingkir? Yo. Aku gelem semingkir. Watone sombo yo karo Semar Badranaya. Sapa sing ngalang-alangi sedyaning Prabu Panggulan Jagat aja kok jamak lumraing menungso. Dewa mudhun wae aku ora bakal mundur sejangkah. Gong tak mut ndase
Ratu kok gragas. Sapa-sapa dicokot, sapa-sapa dicokot. Ndara Werkudara dikapake. Aku weruh, Tru. Heeh. Ngantem Ndara Werkudara ora apa-apa kok ndur mak cekel nggon gulu. Ndara Bratasena nganti ora eling. Dilingke, Gong. Gah. Kok mau? Iki nek dilingke ora eling terus notok. Mbok wis rasah ngelingke. Eling ya karemu ora ya wis. Emut Den, Gus. Ndara Werkudara emut. Sampeyan iku satriya pengpengan wis dicokot karo ratu kaya ngoten kok nglitakne cara kula isin. Eling Ndara. Kok kowe? Bener Bagong. Bagaimana? Heeh. Ngaku wis hafal. Wong perang iki malah dielingke kaget terus sing ning ngarepe kowe-kowe terus brek ngono lho. Heeh. Aku wis hafal aku. Ah iya. Aku mulane ra seneng karo Ndara Werkudara. Sithik-sithik ngampleng, sithik-sithik ngampleng. Apa dhek iki terus wong top ngono apa piye? Terus aku dianggep mung wong kere, mung wong kawula mung abdi terus ndase nggo keplak-keplakan apa piye? Anggepe kok dume awake gedhe. Coba padha karo aku tantang mentah-mentah. Sopo? Werkudara. Upamane Werkudara iki Ndara Werkudara padha karo kowe. Wah, wis tak sikat wingi-wingi. Mergo dhek iki gedhe, gogoh perkosa. Aku nek arep menang saka ngendi? Kowe ngerti dhewe ta mau notok ndasku nang pedukan karo kadhepen mau? Heeh. Oh. Soar tak upama padha ngono dedeg piadeke padha. Ya ora padha lah dhek dhuwur sithik lah. Oh. Sikat wingi-wingi. Hah, tak adus, Gong. Hah? Tak adus. Ra baradus ta kowe? Heeh, aku tak adus ning kali kok kaya penak banget. Menan asli wong padha niku lak antil wingi. Sayange kok gedhe kono. Sopo sing padha karo kowe? Petro. Petro apa aku? Petro. Mosok karo sampean kok wani ya ora mungkin. Wah, aku wis mau nang kene. Wis krungu kabeh. Wo. Ha. Iya. Iye, dirampungke saiki apa piye? Tak rampungke dhewe mawon. Pun mboten sadewangi pun bejo cilaka bunga suha tak rampungane dhewe. Wah, pono kawan edan. Karo Pendoro arep wani. Sampeyan ya plak-plak-plak kok kali kula. Sampeyan ora plak-plak-plak tangi lamun kula ngrasani elek. Mula soso niku ora sok ndas-ndas. Sirah disembah anak bojo nang omahe nang ngene nggo keplak-keplakan. Tuwa kula karo sampeyan. Ndusak kepenake dhewe ora. Nek kualat piye? Aku ngerti cilik amune kowe ora ngerti cilik aku. Wah, ya wis piye? Aku mau nek terus-terusan ndelekke sampean kok das. Moh ya wis rasah melu aku. Golek juragan liya. Ora apa-apa. Ono minggat to. Wis melu kowe wae lah. Iye Gong, ora mempan lehku. Anu kono kok makon, aku mah ditundung kon golek juragan liya. Wah, Prabu Panggulan Jagat aja nyokot karo Werkudara, ayo adu tangkep aja tantangan bau. Ora tatanan. Kekuatane ngedap-edap piye yo. Wah, saben sikile diuncalke lah kok tumomo ning dodho sesek. Sumrebet panonku kaya ora weruh kiblat. Raden, aja mbok kira aku mung tekan semene. Kowe kuat nadhai pusakaku Kyai Candra Wirayang. Kowe iso urip kena Candra Wirayang. Cilike kowe isih iso ngadeg aja dundang Prabu Panggulan Jagat.
lakon tak tibani pusaka Candra Wirayang kowe nggih tak ora eling dadi bandaning Prabu Panggulan Jagat Keparat. Sakaku kelumpruk tanpa daya. Nadyan ora tekaning pati, nanging kowe ora duwe kekuatan pepes bayu kang tapis Werkudara. Eh, perjurit. Bondo tangane krincung sikile leboke paku jalan si Werkudara. Iya. Sawang saka kadohan adhiyan aku durung tau tepung. Nanging kae ujare ngakeh padha nyebutake entuk Raden Janaka satiyane bagus. Gaya teja pengawak tirta pamrujenar kaya Kencana Sinanglik. Kowe arep mbelani karo dulurmu tuwa tiban pusakaku nyusul karo kadangmu jadi pati war. Pusakaku ora eling Purwoduk Sina kowe Janaka alah dalan artian kowe kondang dari langing jagat lan curing bawana ning ora menang mungsuh pusaka kekuatanku Kyai Candra Wirayang. Eh perjurit iki lebokke pakunjaran dadekke siji karo kadang itu. Punta Dewa. Inggih sinuwun. Sewu-sewu karepatanipun ingkang abdi tadhah wadana. Ngantos kula wantun merpeki dhateng jengandika Gusti kula ingkang sinuwun ing pambata sarimbak. Sinuwun Prabu Panggulan Jagat. Krana kula sampun nyumurupi bilih kadang kula kekalih Werkudara lan Janaka. Sami kapuping Rama Madyalaga kawon tanding kalian jengandika Gusti kula sanata. Mila menawi kula ngantos kecalan kadang kula kekalih menika paribasanipun sarah mungguing lautan wastra lungset wonten ing sampiran. Sampun boten wonten ginanipun menapa-menapa. Mila dinten sak mangke menawi kadang kula kekalih menika boten kawaluyakaken tuwin boten kawangsulaken dhateng ingkang rayi abdipun Puntadewa.
pengajaping manah kula kula mboten nadya gesang nanging malah nadya sumusul dhateng kadang kula kekalih sinuwun. Ah, bagus. Yen ngono kowe banget tresna karo adhimu sak kulon werku Dara Putri Janaka ing kene tak rangket. Ing padha tak bondo tangane tak krincung sikile wis ora iso nglawat. Babar pisan monggo kula aturi bondo ingkang abdipun Puntadewa. Katunggalna kalian para Pandhawa sanesipun lajeng sak mangke ginanipun menapa menawi kula gesang menika namung ijin datan para wak. Mboten wonten sederek miwah mboten wonten kadang. Kula ingkang saking menika kula pasrah bongkokan dhateng paduka Gusti kula ingkang sun Prabu Panggulan Jagat. Hei, prajurit! Bondo lebake paku nang Puntadewa. Ya Sang Kumbayana, ya Sang Bharatwaja Putra. Pandhita Buntas Kawrisidi paningarsa barang pangandikane dadi. Turta kasusreng Mancapraja Sekti Kalintang jayaning perang. Mila dadalma kalamun dados guruning Sangya para Sata Kurawa. Sang Tapa Begawan Durna mengkeraken senopati tetanggulane Kewa Praja ing Ngastina Nalindra ing Angga ya ing Awangga. Sangat dipati Basukarno, ya Basuseno, ya Suryaputra, ya Bismantoko. Nalindra Sekti Mahambara tante das tapak paling pandhe sisaning Gurindo tanah pinedaning gigir bebasan tinata mendhat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk utung. Mila dadamel kalamun dados sebeteng apangkat senopati madyaning negari Ngastina. Sangat dipati karena menggerakkan kadang noto satuan tirto tinardin hari yukarto marmo bimbing gengander melabar sang ganing kang samyo gandung sibu tak umbul-umbul kekiter hangen dani yang imun dari mong selabu baiknya megar mido jamur berarti mong sorendeng tumbak yang ngerangap ya jati ngarangi mong soketigo sanjawi ning wat jina jalan wat yang sikep-sikep tedamel ngerangap ngkong liwa meriam pusoko yang ngastino kiai lindu tuyen kiai mendung kaceno bilisano tarsa medara pangandikan sigra merwani pangandikan oto yang ngastino Prabu Duryudana kembang lu jening pangandiko sanoto yang ngastino yang dering kababaring lisan Ngastina Maha Prabu Duryudana lan nangandika thank you.
tinon ning pasewaka. Maneka warna peteng utyono miang panjra sarwarukma ra manik noro noro wata banyo kangso merat kenyaring tejo sisiring tadit om wimbo kekanda amre tiuping maruto maruto mando sabaran mangambar kumas om om.
ningkati nengkang awan sopo sopo nikang astina samantara tekeng tegal purunariwa yo Kresna laku sireng prasuramo miangkan wacanaka om dulur narada yo tegal wi kluri melu karya sang bupati sang bupati sok mono mati nulwi kono sasmina ningsun jagat wasisan ing Ubotoro paman paman loso senar ayo ndati ake kakiat pekriro si paman maniro pijewen dan ngajengan maniro paman patih Aryo Sengkuni paman loso senar kawlo nok non kira anak prabu sakalanggung gurawalan panampinipun ing abdi ing kepatihan sarang kula tampi timbalanipun Madu Kendro ing Ngastina. Wonten ing Jawi sanget kuwatos ing manah Pindoron Salomba pinanjaring alun-alun katemping Samirana kumitir acaruk maras. Nanging sareng wonten ngarsa Maduka tebih saking raos kemarasan nggir. Wanter sabda pangandika Maduka kepareng abdi cumadhong dawuh kawula nuknun nggir anak prabu. Paman loso jenar nggih. Kadiparan anggenipun paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negari Ngastina paman mloso jenar menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe nguci wani para kawula sami sayek saka kaptiyang karo luguring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun para abdi petrurit mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kanca paduka anak prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nuknun paman loso jenar nggih ndadosaken suka marwata suta raos ing manahipun ingkang putra ing Ngastina pagaran ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna anggonira ngadhep ngarsaning maniro paman patih ploso jenar kawula nuknun kira anak prabu sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi kepatihan namung dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah pangabektinipun ing abdi kunjuk sandhap padha paduka anak prabu kula tampi dawuh sami-sami paman ploso jenar kaprayogakno anggonira ngadhep ngarsaning maniro paman patih Sengkuni kawula nuknun sampun mboten kirang prayogi nggih anak prabu ing Ngastina. Bapa menbanturna. Bapa ing saka lima. Sarawu paduka kula ngaturaken karaharjan. Rawu jengandika bapa ing saka lima wonten negari Ngastina. Bapa menbanturna. Bapa ing saka lima. Ah,
astaka swala sila bertapa swalu kimbel sumarante sumarante hawela welaha nun inggih ger tansah pinanganing kawidadan ring sambi kula sawanipun ing bapa ing saka lima manggya widodo niskala sawanipun ing bapa nir ing sambi kula durga mendhak kala sirna nama kemarin kok kula ngaturaken salam taklimipun ing bapa kunjuk ngersa paduka anak prabu Ngastina ger anak prabu Duryudana kula tambah karya bombong raos sing manah bapa Durna mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah kula naknan kula naknan sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing bapa ing saka lima ger kawula naknan Kakang Prabu Karna ing awangga mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah wonten ing Datulu ya Praja Ngastina Kakang Prabu Karna ing awangga kawula naknan nggih Yayi sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing roko ing awangga namung drenan sak samuripun kepareng kula ngaturaken Pudi astawanipun ing ngroko ngawangga kunjuk ngersa madhe Yayi Prabu Kadang kula ing Ngastina Yayi Prabu Duryudana kula tambah karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Kakang Prabu Karna ing ngawangga kawula nok-nok-nok sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing ngroko ngawangga Yayi Prabu Ngastina apa dene sira Dimas Kartomarmo prayogakno gunung ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Kartomarmo Lho, diwaji sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang rayipun Kartomarmo dene lan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pabuktinipun ingkang rayu kunjuk sandhapada paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina wis ndatompa sira Yayi ngaturke bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Waratakna mring sagung kadhaning sun para sata Kurawa kang padha gandung sibo lan tatanan para wadyabala jeneng kang padha saur manuk jeneng manirana diambabarake wigatining pasewakan Kartomarmo menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ngastina Koko Prabu Duryudana wangsul ngersanipun paman Plasa Jenar Bapa Durna miwah Kakang Prabu Karna ing awangga sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana dene dinten samangke kula wantun hamboyo ngirawuh jengandika sami wonten Datulya Praja Ngastina Bapa Durna paman Harya Kepatihan apan menika sanes dinten pasewakan ingkang mirunggan lan saben dinten dipun wontenaken madyaning negari Ngastina nanging kaselakna toling raos daya-daya kula nglempahaken sangganing para sepuh mila menawi wonten lepatipun ingkang putra Duryudana sewu-sewu kalapatan kula mugi tiagung pangaksami paman Plasa Jenar Bapa Durna tuwin Kakang Prabu Karna ing awangga nyawa-nyawa jimat kula ngger sesembahan kula anak Prabu Duryudana ngemuti bilih ingkang bapa menika gesang yup wonten ing pepada paduka anak Prabu Ngastina jernyatanipun kula menika sampun kadhapuk minangka warangka nata ing Ngastina mila menawi wonten bot reporting penggali paduka menapa malih bot reporting negari Ngastina sampun malih to katimbalan ing Wancirina nadyan kadhawuhan ing Wanciratri ingkang bapa ing Kepatihan boten badhe suwala tartemtu tansah mastuti sabda pangandika paduka anak Prabu Ngastina mlenggeng saking menika nggir gandheng ingkang bapa sampun kepareng sowan mugi ambabarana menapa ta pigatosipun dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benek lan adat ingkang sampun kepareng ambabarana ingkang sejati dhateng ingkang bapa ing Kepatihan nggir anak Prabu Ngastina semanten ugi ing bapa ing saka lima nggir kados kula gelak lampah kula daya-daya prapteng wonten ing Datulya Praja Ngastina pengajaping manah tan boten wonten sanes kejawi namung enggal kula nampi sabda pangandika paduka anak Prabu Ngastina gandheng samangke ing bapa sampun kepareng sowan wonten ing Datulya Praja Ngastina tumunten ambabarana dhateng ing bapa ing saka lima mugi kepareng suka paring dawuh wonten wigatos menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benen adat ingkang sampun ingkang bapa nedya ngangrungaken jangga nelingaken karna mastute sabda utama paduka anak Prabu Ngastina ngger anak kula anak Prabu Duryudana yayi semanten ugi kula ing ngroko ing awangga mboten wonten sanes kejawi namung tansah angrantu sabda pangandika paduka Yayi Prabu mugi keparenga inggalih hamba barana sejato sing pasewakan menika wonten paridamel menapa Yayi Yayi Prabu Ngastina long long rambyang linggang
Driyo Riwang Chandra Kata Wangan Sumo Indias Katu Rita Limut kapyataning Puji Ram Remendri Ya Ma Naum Om Kekunging Bang Wiseso Pamadaryo wonten dawuh nggih anak Prabu Bawaduna wonten timbalan nggih Kakang Prabu Karno ing Awangga. Wonten dawuh Yayi. Rinten panteraning dalu. Kula menika mboten badhe saged pisah kelawan anggen kula tansah angen nam-nam dhateng kawontenanipun kadang kula para Pandhawa. Najan jagat menika sampun samenyebat yen tetawisipun Kurawa lan Pandhawa menika sedherek tunggal Kanjeng Hyang Wiyasa ing Satwarga. Monggo anggenipun sami badhe mestani. Ning tumrap Duryudana Pandhawa menika mujudaken satru mungguh ing cangklahan. Pandhawa menika kula anggep mengsah kula piyambak. Gumlaring jagat menika boten wonten ingkang kula anggep mengsah satru bebuyutan kejawi namung kadang-kadang kula para Pandhawa. Mila salaminipun menawi Pandhawa tasih gesang wonten ing alam padhang. Gesangipun Duryudana menika boten badhe ayem, boten badhe jenak. Tuwin boten badhe kepenak manah kula. Rinten pantaraning dalu tansah dipun bebeda dhateng kawontenanipun para Pandhawa. Rina wengi ati kula menika tansah dipun gegasah dening para Pandhawa inggih bab samukawisipun. Boten ateges negari menika kula namung minangka dados dapur Ratu Wakil. Nanging sampun sebar wonten ing jagat bilih Duryudana menika Nalindra Ngastina. Duryudana menika Nalindra ingkang menang gadhahi pangwaosta mraping negari Ngastina. Ewa semanten nadyan sampun kula tetepaken wonten ing manah menawi kula menika Nalindra Ngastina ewa dene tansah gumana musik wonten manahipun Duryudana menawi ngantos Pandhawa ngucik dhateng negari Ngastina. Tan wurungu negari Ngastina badhe wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa. Mila mboten maneh, mboten mukal menawi pendhak-pendhak kula ngawontenaken parebatan, pendhak-pendhak kula ngawontenaken pepanggihan. Pendhak-pendhak kula ngawontenaken pasewakan madani negari Ngastina ingkang dipun rembak mboten wonten sanes kejawi namung Pandhawa. Kados pundi srananipun Pandhawa sageta cupeta umuripun inggalo sowan dhateng panguwasaning Gusti. Kados pundi Pandhawa inggalo tekaning pati sampun ngantos gegasah dhateng manah kula. Mila mboten benten kalian ingkang sampun kirembak wonten ing madyaning pasewakan ingkang sampun kepengker. Dinten menika kula ngempalaken sangganing para sepuh
inggih namung badhe kula kanthi supados sak mangke saged damel srana, supados sak mangke saged dados jalaran sirnanipun para Pandhawa. Kula mboten kepengin Pandhawa lono urip wonten ing jagat raya. Mila dinten samangke kula aturi paring pangandikan boko setunggal. Kawiwitan saking Paman Harya Sengkuni Bawa Durna tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga ingkang kula anggep srati-srati kula, ingkang kula anggep bini sepuh, ingkang saestu ndombani sarta ngelabui dhateng pun Duryudana. Kula nyuwun supados dinten menika pikantuk karti sampeka ingkang sae, supados samangke Pandhawa sageta cupet umuripun gumelar wonten ing jagat sageta Pandhawa tumunten mapan wonten ing neraka Yomani. Awan wonten dawuh nggih. Monggo kula aturi paring dawuh. Miturut Paman Hari Sengkuni srana menapa malih ing kekedah kula ginakaken supaya Pandhawa ndang cupeta umure, supaya Pandhawa ndang mudhar aja nganti urip wonten ing jagat raya. Aduh, nyawa-nyawa jimat kula nggih. Paribasang sampun ketelasan pemanggih, anggen kula munjuk atur ngerso paduka anak Prabu Ingastina menawi ngrembak babakan para Pandhawa. Utaminipun ngrembak babakan perkawis pejaipun para Pandhawa. Nuwun sewu. Paduka sampun mriksa piyambak. Sampun marambah makaping kaping anggen kula damel srana pejaipun para Pandhawa. Ewadene Pandhawa mboten nate saged dipun krenah cintrakanipun. Pendak-pendak Pandhawa dipun budidaya cintrakanipun malah waluya nirmala temah jati, jati temah mulya, tegesipun malah pikantuk kanugrahan. Pendak-pendak Pandhawa dipun jongko pejaipun malah kinayoman dening panguwasaning Gusti Ngakarya Luka. Nuwun sewu nggir, lupiya ingkang sampun kelampah. Sampun kaping pinten kula menika damel srana pejaipun para Pandhawa ewadene bab cabar gagar wigar tanantuk karya. Nalika Bratasena kula cemplungaken wonten ing Sumarupas, mboten pejah Bratasena malah pikantuk Tirtarasa Kunda kamulyaning jagat. Sinten ingkang saged ngunjuk setunggal kendi menika kekiyatanipun wuwuh 100 gajah, mongko Bratasena kelampahan ngunjuk 8 kendi. Ateges kekiyatanipun Bratasena menika menawi sampun murka, kekiyatanipun sami kalian kekiyatanipun 800 gajah. Menika nggir, nalika Bratasena kula lara paken wonten ing Wana Marta supados babat wana, pamrikula supados dipun pejahi dening para bangsaning jim berkasaan. Nanging Bratasena mboten saged pejah, nanging malah pikantuk negari Ngamarta inggih negari Ngendraprastha. Nalika Bratasena wong salwangsul dipun jongko pejahipun, jernyatanipun Werkudara menika dados kekiyatanipun Pandhawa. Nanging nuwun sewu, pundi ingkang kelampahan? Mboten wonten ingkang kelampahan. Malah ingkang mestinipun kedah menawi dipun petang sarana kamanungsan kudune tekaning pati. Nalika Pandhawa mapan wonten ing kutha Pramanakati, wonten ing Bale Sigala-gala, wonten ing Waranawata, mlebet wonten ing pesanggrahan dipun besmi mawi geni ingkang murup mangalat-alat tepung gelang kekalangan, mboten wonten papan kinarya lumajar. Mesinipun menawi petanganipun lumrah, Pandhawa 5 mati, Pandhawa 5 musna, mati wonten madyaning Bale palremanipun para Pandhawa. Nanging nyatanipun cobi ing atasipun dipun obong lor kidul wetan kulon kok mboten saged pejah. Ewa semanten malah mulya ngawi bawa wonten ing Wana Ngeka Cakra. Menika ateges nuwun sewu, kanthi srana menapa kemawon Pandhawa menika mboten saged dipun pejahi, Pandhawa menika mboten saged dipun krenah cintrakanipun. Menika ngendhatosaken bingung manah kula. Ing atasipun Pandhawa menika jalma lumrah, Kurawa ya jalma lumrah, padha-padha turasing begawan biyasa, ning kok bedane bumi karo langit. Yen Pandhawa persasat kaya diayomi dening sing gawe urip, yen Kurawa persasat kaya dikiwakake karo sing gawe jagat. Nah ing ngaten saged kula sebataken, sing boten adil menika boten kok titahipun, sing ora adil sing kuwasa. Mangkir miyin nggih, mangkir miyin.
sampun kesesa nglepataken dhateng ingkang kawasa. Nyuwun pangapunten seklimah pangandika panjenengan nglepataken dhateng ing karya jagat menika mangke menawi Gusti paring bebendu dhateng negari Ngastina. Ingkang ngraosaken mboten namung panjenengan piyambak nanging kawula sak negari Ngastina nderek ngraosaken. Sampun ngantos panjenengan nglepataken dhateng ingkang kawasa. Nuwun sewu menika mangke badhe mboten sae kedadosanipun. Lajeng kula kedah kados pundi? Srana menapa ingkang kedah kula tindakaken? Nuwun sewu lenggir. Janjanipun menawi kula petang-petang wonten mriki menika wonten tetiyang ingkang mestinipun saged damel srana pejahipun para Pandhawa. Dasar sampeyan opo matur ingkang kaya mekaten? Mergi Pandhawa menika dados siswanipun. Guru menika mesti ngerti dhateng keringkianipun Pandhawa. Iwa semanten menawi ngrembak bapatine Pandhawa kok saur manuk kemawon boten, munjuk atur kemawon boten. Nuwun sewu. Menapa inggih saged dipun pestani nek tata lair piyayi menika ceciklu wonten Ngastina ning batin ngemuli karo para Pandhawa. Tata lair tresna karo wong Ngastina ning batine ngrangkul karo para Pandhawa. Buktinipun ingkang dipun rembak patine para Pandhawa, wong dheweke ngerti keringkianing para Pandhawa kok tanpa matur, tanpa paring pangandikan. Niku ateges wisuh lumuh ngentasi perkara. Kusik, kusik, Dipati. Kusik, sabar, sabar. Oh, gondok bleguduk suwanu gimbel, sumeranti, sumeranti, hawela, hawela. Kakang Dulnong, nggih. Ora usah dadak mbok sebut, mboten samang sebut jenenge. Ora usah mbok arani. Sing jeneng wong tua kaya kula niku mang balang liring mawon wis krasa kok, Dipati. Mang lirik mawon kula iki wis krasa. Mergo wong tua niku perasaane peka. Peka. Peka, heeh. Nggih. Sampeyan krasa? Krasa, krasa. Kena ngapa sampeyan krasa kok ra munjuk atur? Mergo kula bingung. Bingung sampeyan? Pandhawa menika murid kula, Kurawa menika siswa kula. Apa ya wangun, apa ya bener ing atase kula menika guru? Lah kok kula mbelani salah sijining siswa? Kula menika mangke disebut guru sing ora iso digugu lan ditiru. Kula menika kudune tresna karo Pandhawa, ya tresna karo Kurawa. Pengajaping ati kula menika rinten pantaran dalu sing kula goleki mung kepengin Kurawa karo Pandhawa ki bisa ana rukun. Aja padha pregejekan, aja padha bentak sirah. Niku kekarepaning wong tua. Nuwun sewu. Nggih, pripun? Sampeyan duwe gagasan kaya ngoten kena-kena mawon. Ning sampeyan sakniki kudu krasa. Sampeyan sakniki mukti teng pundi? Teng negara Ngastina. Isa entuk brana picis pangkat derajat sapa sing peparing? Anak Prabu Duryudana. Sinuwun Prabu Dustarata. Tegesipun sampeyan urip niku urip merga mukti, mukti teng negara Ngastina. Mestine nek wong iso ngrasake mukti teng negara Ngastina niku labuh labet karo negara niku wis sak trepe. Ning kenging menapa sampeyan mboten labuh labet tumraping negara Ngastina? Mangke liyen to. Nek Ngastina niku ketekan parang muka, ana wong sing arep jongeng kawibawane anak Prabu Duryudana. Oh, Durna niku mang dokok marep. Kula mati kinarya, adeke kanandhanipun anak Prabu Duryudana kula saguh. Kula saguh. Kula mati aja kok ming dadi batang dadi bledok si bleget apa. Waton dadi cagak tuwaing anak Prabu Duryudana, kula saguh. Ning nuwun sewu, nek perkara nglabuhi kok mateni murid kula sing kula tresnani para Pandhawa. Nuwun sewu lho Dik Patih, niku sanes pakaryan kula. Boten. Wonten dawuh, Ger. Menawi jagandika mboten saged lan mboten purun damel srana pejahipun para Pandhawa, dinten samangke saged kula westani. Tata lair Bapa Durna mriku nderek kula ning batin sampeyan niku mungsuhe Duryudana. Mudhar ora. Ya. Wong iki saiki didelok muktine nendi, le peparing sapa, ya kudu manut karo sing peparing. Ora kok njur sak kepenake dhewe. Nuwun sewu nggih, menawi dawuh ngaten menika, manah kula bingung. Boten saya bingung. Ajreh kalian melaking Jawata. Duryudana sing nanggung. Nek ana dosane, ana lupute sing kudu mangsandhang. Kula sumpahke teng jagat manggawe karti sampe kok piye carane Pandhawa tekaning pati. Nek ana dosane, ana lupute kula sing nanggung, kula sing ajeng nyaur sesuk upama kula wis tekaning pati. Niku ngandhane niku saniki mangendika. Ora ah oh. Pendhita kok ming ah oh. Oh nggih. Mila dinten sampeyan kula tri paring dawuh. Sampun wigih ringa-ringa
kula betahaken karti sampekanipun Bapa Durna. Kula betahaken keringanipun para Pandhawa. Kendas malu gembol manyar-manyar duk neng dungkul wana dat yalas-alas dati wana nuwun sewu lho ger inggih kula badhe matur namung semunipun estunipun menika cengkah kalian batin kula wis ta rasane dadak werna-werna gek ngendika keringkiane Pandhawa kuwi menyang endi dadak cengkah rubatin cengkah rubatin pun gek paring pangandikan oh inggih dek pati inggih ya abot tenan wong suwita menika nggih dek nggih kudu iso ngerti sarta kudu iso ngaturake dharma bakti ya ya kula lakoni kaya ngeten iki mergo ngen kula tresna karo wong negara Ngastina kula lakoni kaya ngene iki mergo kula tresna karo para satra Kurawa Eka oke oke kula ajeng matur nggih ngaten Kakang Durna niku kudu sing tetep tangguh tanggon nuwun sewu ger Pandhawa menika menawi dipun prail-prail utawi dipun pisahaken menika mboten saged pejah amargi Pandhawa menika gangsal kekiyatan ingkang mboten saged dipun pisahaken. Mila menawi kedamejahi para Pandhawa menika sareng 5 cacahe. Upama Werkudara menika dipun pejahi piyambak, oh mboten badhe saged pejah. Kanthi srana menapa kemawon mboten saged pejah. Pandhawa menika 5 cacahe. Ngaten? 5 menika setunggiling angka ingkang sangat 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 ageng tumraping daya kekiyatan. Dasaripun wonten negari Ngamarta menika panembah 5 menika sangat dipun tindakaken dening para kawula sanegari Ngastina. Tarta dasar negari Ngastina menika ugi utawi dasar negari Ngamarta menika ugi 5 cacahe. Mula nek 5-5 menika dipun prail-prail mboten saged isa. Ning nek 5 menika sareng dipun pecahi, menika badhe tatus sarana pecahipun para Pandhawa. Terus carane piye? Sampeyan mang paring pangandikan nek 5 cacahe niku carane pripun? Ya Pandhawa 5 cacahe kuwi dikrenapatine, dikelompokke. Ning endi ning alas apa ning segara? Terus dipateni bareng. Monggo limaning Pandhawa kuwi duwe kekuatan dhewe-dhewe. Pancen bener Dik Pate. Kekuatane Pandhawa kuwi luar biasa. Sing barep ya kuwi anak Prabu Puntadewa. Wong sabar sak donya kuwi sapa sing nguli anak Prabu Puntadewa? Sapa wong sing ikhlas sak donya kuwi sing nguli anak Prabu Puntadewa? Ae iki aja kok dijaluk bandane. Dijaluk patine wae. Nek kanggo kabunganing wong liya, nyawane diwenehke dening anak Prabu Darmakusuma. Nggih. Aja kok dijaluk patine, dijaluk bojone wae dikeke kok. Mergo kanggo kabagyaning wong liya, dheweke ikhlas lahir batin, ora grundel, ngono. Aku tawar njaluk kok. Oh. Ming rapenak atiku. Nggih. Nggih. Nika napa-napa diwenehke wong ikhlas wong sabar. Nika kekuwatane ning nggone ikhlas lan sabar. Nika mboten ngungkuli kalih Sinom Prabu Darmakusuma. Mula kalau kengrat padha ngundangake nek anak Prabu Puntadewa meniku getihe putih. Oh. Sami kalih kula. Nggih to. Nggih. Ngaten. Terus Werkudara. Werkudara niku nggon kasantosan, nggon kekuatan. Ngaten. Werkudara niku nggon kekuatan, nggon kasantosan. Sapa sing kekuatane ngungkuli Werkudara? Kula tak takon. Kula wis 100 cacahe kemawon menawi dipun tandhing kekuatane kaliyan Werkudara menika mboten ajeng isa padha. Ngaten. Sapa Kurawa sing digdaya kaya Werkudara, sing santosa kaya Werkudara? Mboten wonten. Sing jeneng Durmagati niku mbedol telawe dadak duyuhi sik kok. Nggih. Ming bedal tela lho. Werkudara dasare wis ngombe tirta rasa kundha. Kekuatane 800 gajah. Nek wis ngamuk Werkudara niku mboten nonton sing iso mambengi kekuatane Werkudara. Niku nggon kasantosan. Tur dasare Werkudara niku jaba kasantosan. Wonge doko kau ora tau basa, ora tau tata krama, ning lahir batine suci. Werkudara niku resik atine. Nggih. Saniki Janaka. Terus keringkiane Werkudara niku nggih napa? Mukemen dening ngomong keringkiane kok wis tekan Janaka. Keringkiane Werkudara niku wonge ora tau nyelaki dawuhing wong tuwa. Tansah ngajeni karo dawuhing wong tuwa. Werkudara niku nek didhawuhi napa-napa mesti manut. Werkudara kowe mlebu alas kono. Ning kono ana kaya ngene. Lebon ana. Golek ana. Mesti sendika. Nadyan janjane dheweke durung ngerti ning merga madhep manteping Gusti Werkudara linambaran percaya ya merga percaya lan madhep mantepmu niku napa sing digoleki iso kasembadan oh ngoten nggih niku Werkudara mula nika nek dituk karo wong tuwa kaya kula kaya Sang Mahatmarsya Wara Bisma kaya Sang Begawan Wiyasa wah Werkudara niku manute ra jamak-jamak
kandane mah ang. Lho kula niku ngedengi kok. Lah nggih kula ya ngomong tenan. Lah saniki Janaka. Janaka niku kekuatane teng pundi? Janaka niku kekuatane nadyan niku lancuring jagat langing bawana. Janaka niku dibya swara sakti kalintang jayaning perang. Tinatan mentar dina menter. Tinumbak bun buntung. Nggih, rasah kesusu Kakang Durna. Jami ngoyak. Oh nggih. Janaka niku aja kok nek ngamuk aja kok titas wanta. Dewa mawon wedi. Oh, dewa wedi. Ning Janaka niku duwe keringkian. Saben menungsa urip ora kalam padang niku sak sampurnaning menungsa niku duwe keringkian. Sing jeneng rokok sampurna niku nek diobong entek kok. Niku tegese duwe keringkian. Nggih, nggih. Ah, Janaka niku keringkiane nuwun sewu lho, Di, mboten iki saru mboten ning ming karo wong wedok. Oh. Janaka niki tek mos, tok mes. Tok mes. Nggih. Janaka niku tok mes. Anggere ketemu wong wedok rada pripun nganti Janaka niku wah, wis ora duwe kekuatan apa-apa. Arep nggawa panah, arep nggawa keris, panahe duncalke, kerise duncalke. Kaose duncalke. Terus nganten nika? Nganten nggih. Ngamul melonten keringiane dhewe-dhewe. Mula nek Janaka nesu niku ora usah kuwatir. Janaka nesu niku aja dipethokke kanggo otot, kanggo akal. Ning cukup digolekke Piyai Putri. Oh. Sing pas karo kekarepane Janaka. Ngoten nggih. Nggih. Terutama Janaka niku seneng banget karo sinden. Oh. Sing rada tuwa bathuke amba. Awake cendhik. Aten? Nggih. Niku Janaka seneng banget. Mula Janaka niku mboten nate keri mesti cetek teng nata yudan. Oh. Mergo ngenteni Bethari Stamba. Stamba. Nggih, nggih, nggih. Niku tenan kok kula mboten gawe-gawe asri. Oh, ngoten nggih. Nggih, nggih. Niku Janaka keringkiane. Nggih, kula ngertos. Mula Janaka niku gampang keblinger. Janaka niku gampang menggok dalan yen para wanita ingkang sulistya ing warni. Ngoten nggih, Kakang. Mula ora mokal nek Janaka niku bojone akeh banget. Lah, perkara Janaka bojone akeh niku aja mang gagas Janaka niku wong sing ngongso karo wong wedok, wong sing seneng karo wong wedok mboten. Janaka niku pendak-pendak garwa putri, Janaka niku mengku garwa putri. Menika ora kok waton wong wedok, wong waton wong wedok iki iso ngunggahke derajate wong lanang apa ora? Wong wadon iki kedunungan wahyu tumraping wong lanang apa ora? Nek kedunungan wahyu lan iso ngunggahke derajate wong lanang, Piyai Putri menika mesti pun mengku dening Janaka. Mula Janaka niku dadi lanang ing jagat lancuring bawana niku mboten lepas saking cinta kasih seorang istri. Ngaten nggih. Nggih. Ngaten. Niku asli Dek Pati kula mboten goro. Nggih, nggih. Syukur iso siji ae. Nggih. Dene ora ya ora masalah. Nggih, nggih Kakang Durna. Lah, ingkang pungkasan nggih menika nekula sedewa. Menika wong kembar. Matine kudu bareng. Wong kembar niku kepenak ya wong loro, rekoso ya wong loro. Niku wis kodrating jagat. Nek sing siji kesandung, sing siji mesti ngrasake. Sing siji duwe lara, mesti sing siji ngrasake. Niku mang tonton, wong kembar pun dipawon sing ngonten niku. Nek ana sing siji lara, sing siji mesti ketok pucet. Arep ora lara ning ngrasake lara. Niku wong kembar. Nek sing siji mumet, sing siji ngrasake mumet. Niku wong sing laire kembar. Ngen kula enten. Wong kembar niku sing siji lara, sing siji malah dolan. Niku kembar tenan mboten? Kembar tenan. Kula mboten ngapusi. Niku kembar saestu. Ah, ngapusi nek kembar tenan ya mesti duwe ciri gethek kaya ngono kuwi. Nek ora kembar, niku ya tegese ora apa. Metune bareng lho. Oh. Nek metune mboko siji, niku tegese kembar ning kembar mboten asli. Tegese meng Kakang napa jeneng iki? Kakang kawah diari-ari ngonten nika. Kok ngawur. Kula mboten saka saking kula lho Dik Pati saking mburi kula niki. Kul niku ya goblok ora. Kakang kawah ora. Kawah go blebeke kowe kuwi pamu. Nggih, sampeyan niku pendhita kok dadak noleh mburi barang. Karang lali e. Rekake njaluk dikandani malah diblusukke kula niki. Ha, pancen.
Ngoten nggih, Kakang. Nggih. Mula Pandhawa kudu dipateni bareng. Nek boten dipateni bareng, Pandhawa niku boten iso mati. Dijongkok kaya apa boten iso sirna. Saking lumayan bumi krepe langit menika, Nggir. Nggih, matur nuwun. Kakang Prabu Karna. Wonten dawuh. Wonten pangandika menapa? Inggih badhe dipun ngendikaken. Nggih. Bab perkawis menika kula namung sekedhapke mengko nanggen kula badhe ngunjuk atur perkawis. Menawi Prabu badhe ngersakaken pejahipun para Pandhawa, tumrap kula saenipun dipun kenceng Bratayuda. Dipun tantang para Pandhawa supados adu atos sing balung kuleting kulit. Menawi cara kados mekaten menika samangke kula kinten. Paduh Yayi Prabu kuwi badhe lega, badhe kuncara asmanipun iman sanget ing atasipun Alindra Gong Binathara badhe mejahi dhateng para Pandhawa kemawon dadak mawi karti sampeka tur langkung malih nuwun sewu lho Yayi. Ngendikanipun para sepuh ingkang sampeyan jenenge madyaning pasewakan menika kala wau tumrap kula mboten wonten ingkang leres. Tumrap Kakang Prabu Karna mboten wonten ingkang leres nggih. Amargi kekiyatanipun Pandhawa menika mboten wonten Pandhawa kemawon nanging wonten kalih ing tansah anglambari kekuwataning para Pandhawa setunggal Kakang Prabu Sri Bathara Kresna angka kalih Semar Badranaya. Menapa ta sababipun dene para Pandhawa tansah kiyat lair lan batosipun amargi tansah sinanding dening Kyai Semar lan tansah sinanding dening Sinuwun Prabu Ndwarawati Yayi. Kakang Duna pripun Dewati? Nadya namung seklimah ngendikanipun anak Prabu Ngawangga kok tumrap kula cocok. Jebul Pandhawa niku le sentosa ora kok perkara lima cacahe ning perkara Kresna karo Semar. Oh iya lali aku. Lah rak tenan to. Oh iya ya. Heeh, bener-bener Dik Pate. Ngendikanipun anak Prabu Ngawangga iki pancen bener, pancen bener. Pancen Pandhawa iki le sentosa merga diampingi karo titis sing Sang Hyang Bathara Wisnu ya kuwi Kresna. Angka loro Semar Badranaya. Lah saiki mang golek Israna piye carane supaya Pandhawa iso tekaning pati. Pandhawa mati kudu bareng angka loro Pandhawa utawa Ngastina kudu iso gawe pati ning anak Prabu Kresna apa dene Semar. Yen ora loro kabeh ya salah siji. Ngoten. Nek ora Kresna ya Semar kudu mati. Nek Kresna karo Semar angel dipateni terus kula tak takon slanane mateni Kresna niku pripun? Angel. Lah nggih angel wonten carane mboten. Kula lagi bekas mikir. Merga Sir Kresna niku wonten sencaki, sencaki nek ketemu kula wah. Kaya ketemu kue bolu. Bras. Nggih. Nek nek takon Semar mati niku gampang merga Semar ning derajating ngaceplik, derajating 8 saudon 3 saurupan. Carane mati Semar. Nek Semar dijongko patine, dijujuk mati Semar ora iso. Semar digawe ngenes. Carane ngenes Semar anake sing dipateni. Wong iki nek arep gawe muring ing wong lanang siji dirusuh ya anake loro dirusuhi bandane kuwi mesti menemuring. Oh ngoten nggih. Petruk mateni. Nek Petruk ra iso dipateni gareng sing gampang mawon. Wong e kuru, sikile becik, tangane cekot. Iku dikupeng Kurawa. Arep mlayu nek dirasa gebuki sirahe. Mengke ra mati gareng. Ya nek gareng iso mati, nek ora iso mati Bagong. Bagong mateni. Bagong niku wong drogak-drogok nek omong sak penake dhewe. Ngaten? Tur niku ora tau nganggo petung. Bagong diapusi, Bagong timbali anak Prabu Duryudana. Diaturi sewaning ing Gorong Sedina. Mengko kowe arep diparingi dhuwit brana picis, kowe arep dandani omahmu, arep tukoke kendaraan. Bagong mara tekan riki diokon ngombe racun. Bagong gletak tutuki modal. Nggih. Bagong mati, Petruk krungu, Petruk sedih. Wong sedih niku kembange wong mati. Nggih. Petruk sedih, lara, diabetes. Nggih. Stroke. Dengkule ra iso ditekuk. Petruk mati ngenes. Nggih. Petruk Bagong mati gareng sedih. Kembange wong sedih niku mati. Gareng terus sirahe mlembung. Nggih. Mripate saya kira ciut. Gareng mati. Petruk gareng Bagong mati, Semar sedih. Semar terus jeblok wetenge. Ngampet rasa susah. Nuwun sewu. Kula nek ngrasake niku wong ngomong niku kaya gampang nggih. Ming waton iki lara, iki mati, iki lara, iki mati, iki lara, iki mati. Kok kaya kepenak banget. Penak banget. Ampe ngomong kok.
perkara mengko nyata napa mboten iku gumantung karo sing do nglakoni. Perkara mengko gareng iso dipateni napa mboten, Petrus iso dipateni napa mboten, Bakal iso dipateni napa mboten. Niku gumantung mengkene padha budidaya mateni anak-anak Semar. Pun ngaten mawon Depate. Niku pun ditok, pun. Pun ditok kudu golek patine Semar lan sak anak-anake. Nek Semar karo anak-anake mati, oh, Pandhawa ora duwe kekuatan. Pandhawa sedih atine, wong sedih kuwi ora iso ngopake japa mantra Aji Jaya Kawijayan. Pateni Pandhawa gampang ngene sirna Margalayu. Sikro-sikro yen permana kanca sikro ngake nawang sesongko ong nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya ong ong kurdo-kurdo reka kiri-kiri lo nanggono magawyo gelari ro wang-wang ong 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 naliko semanten derwili gunemaning sang begawan Durna nganti kaya grojogan tinampi sanggya ingkang samyong gantung sebo madaning datul ya projeng astino miwati nampi noto ing astino Prabu Duryudana ing batos mboten adamel jenjem tuwin tentrem nanging malah sedamel saya kodeng penggaling noto ngastino Prabu Duryudana milo datan mubat datan musik nganti kaya tugu Sinukarta ngelenggai sabdo Brahmana Raja ngendika sepisan datang kena wolawali kaya Wikresna tumampeng delancang sito nalika semanten kasaru geger njaba apa to kang dadi darunane ora ana maten syukur kang gajah medhot saka wandilan kejawi namung sowanipun utusan saya negari Ngamarta nenggih satra ing Jodipati semana satra ing Madukara Raden Werkudara wiwah Raden Arjuna ing dumrejog tanpa harapan kaya kaget kang samya mlati kanca piyak piyak ana daya minggir jaluk dalan jaluk dalan jaluk dalan Thank you.
Sinongwati. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ambra kamgem awito deden ceng den cengan pamanaryo wonten dawuh nggih boten pangling mereka kadidine suwani pun kadang kula ing Jodipati kaliyane Madukara kasinggihan mekaten tumuli katimbalana menapa wigatosipun nggih paman lenggah ing Mrayogi kula nokno nestaken dawuh kadangipun kakang Yai Werkudara padha raja saprabaniro Dimas Duryudana kakangku iya slamet tekaku aku ngaturake basa aku katuro dikepenake gone padha ngabiyantun ngesane anak Prabu Duryudana Yai Werkudara padha kanthi raharja Karna kakangku slamet bektiku katuro tak tampa Dimas Yai Arjuna padha raharja sapratamu Dimas koko migati kalawan Bapa Durna ya pancen mengkono ngerti ya yen wis ana telung candra etung glungguaning go dina samengku Drupadi Mbak Yuku ilang saka negara Ngamarta mongko ora ana baban kang mengo hondo kang sumindhi wis ora kurang-kurang gonku nyebar wadya bola telik sandi supaya goleki Drupadi samanggaken dhateng paduka Bawa Durna borong anginipun badhe paring mangsulan dhateng pun Werkudara. Oh inggih, inggih. Ngestaken dawuh. Kemarin kula badhe majeng anggen kula ngabiyantara. Kula semanggaken Bapa ing Soko Lima. Durnaina panalingan rolo majaring ratri. Lenenggak jangganira kabisanan. Aneng perang Bratayuda. Aku mau ditinggal dening Drupadi Mbak Yuku. Mula gandeng kowe kuwi Brahmana lan kowe tak percaya dadi guruku, mesine kowe iso nuduhake menyang endi dununge Wara Drupadi Mbak Yuku Durna bapakku. Oh, lole, lole. Umene kaya karo sing wedok kuwi dadi jalaran lungane sing wedok. Yo. Angka 3. Sing lanang wis ora sentosa. Tegesewi. Wong wedok lunga saka omah mengko isa telung sasi kuwi ana jalarane ya kuwi males sing lanang. Males sing lanang tegese piye? Tegese? Mbah, kapan aku ora ngerti sing lanang tau konangan. Bekasan sing wedok terus males lunga saka omah. Lho, kuwi jalarane wong wedok lunga saka omah ki kaya ngono kuwi. Ya. Ning sak ngertiku mbarep ora bakal tumindak kaya ngono, mbarep kuwi wong suci lahir batine. Mbarep kuwi ibarate menungso sing ora kelepetan dedusan gumeng pakartine, Mbak. Turahe pira diitung nganggo driji cecak kadalula cecak kadalula. Nek tiba cecak kuwi berarti ora lunga, ming nang jero omah utawa ndrek ning sorongan. Oh. Nek tiba kadal, kadal iku lho ndrek ning pekarangan. Mbok nek senthong, mbok nek kamar mandi lan sak pitulute. Nek ula, ula iki tegese gawa wong. Oh. Lah saya aku tak takon karo kowe Drupadi. Lungane dinapa? Anggara. Anggara iki apa? Ora tayah kowe pendhita kok ora ngerti anggara iki lho.
Anggara Ki Selasa. Anggara Ki Selasa terus? Kasih apa manis? Anggara kasih. Selasa Kliwon. Waduh, kuwi demet-demet do metu. Yo. Anggara kasih kuwi anggara kuwi 4, kasih kuwi 7. Ngawur to, ben meneng wae rasa trewet. Kok ngomong kok dipancai wae. Hitungane dhewe-dhewe, saka 5 arep loro jenar iki dhewe-dhewe hitungane. Persen dadi padake. 7 karo 4 iku jumlah dadi 16. Kuwi ora lunga adoh. Mengko bakal bali marang negara Ngamarta ning jebul barang tak takokke karo Danyang Semara Bumi. Sing lenggah nang negara Ngastina sing mawon nang pojoking pojok beteng kidul wetan. Danyang Semara Bumi mas kandha karo aku yen to kudu nganggo syarat srana. Syarat sranane apa? Abot Werkudara, abot. Nek tak kandhake kowe ora bakal iso kelakon mujuti srana ing kudu dadi syarat Wara Drupadi kondur marang praja ing Ngamarta. Nadyan kudu munggah gunung jegur segoro. Aku sagu. Oh, nek munggah gunung aku percaya karo kowe. Kowe iki bolak-balik munggah gunung. Nek jegur segoro aku percaya karo kowe. Kowe bolak-balik jegur. Neng iki syarat iki ora nganggo munggah gunung jegur segoro. Syaratnya iki kudu nganggo bebanten. Wah. Wow. Bebanten ne sapa sing kudu nganggo dadekke tumbal. Tinimbang aku kelangan barep sing duwe rasa sedih mergo kelangan bojo. Halu aku negake sapa sing dadekke banten tak gone banten waton Drupadi bali nang praja Ngamarta. Teman? Yo, tenan. Lahir batin? Lahir batin. Ora bakal mingguh kowe. Ora bakal mingguh. Rungono, Werkudara. Rungana ingkang setiti, miturut mata batinku lan sasmitaning Danyang Semara Bumi. Sing mapan ana ing ngleksanani. Wah, Kakang Mas sampun dipun penggalih. Monggo kundur mawon kula dherekaken, Gusik. Wah, durna bapakku. Werkudara piye? Dasare apa? Lan sebabe apa kudu nganggo banten? Patine Bagong. Perkara dasar sebabnya aku ora ngerti. Aku mung entuk sasmita saka Danyang Semara Bumi. Sing tunggu ning pojok beteng wetan kulon. Mau kidul kulon. Ha ndeng kidul kulon. Karang Danyang iki nyok pindah-pindah kok ora tetap kok. Wah, ning pokoke Danyang ketok masilir kupingku. Wah, adem iki cetok nek kuwi laku ning Danyang. Wah, ora sapa-sapa, nek pancen kowe kepengin mbayu mumule ya jangkah. Ana ing omahe Bagong takoni Bagong isih gelem melu Pandhawa apa ora. Dikandhake nek Bagong iki dadi kudu dadi syarat timbuling para Drupadi. Ngono? Wah, Bagong. Bagong. Bagong kuwi abdi Pandhawa. Nadyan wonge srogal-srogol. Nanging Pandhawa wis keputangan budi karo Bagong. Pandhawa tau tate dimong karo Bagong digula wentah karo Bagong. Apa Werkudara bakal mentolo mateni Bagong? Nek perkara le mentolo karo ora kuwi aku ngerti dhewe, kowe ora bakal mentolo. Ning kowe iso nggunakake srana-srana. Merem dipetras weruh Bagong terus sikilmu tak uncalke kena sirahe Bagong pecah wis pisah. Bagong mati. Upama kowe ora mentolo Janaka, kon mentang langkap sarana mungkur. Janaka kuwi wong titis. Jemparing ora usah didelok. Lesane wae mesti kena. Mula Janaka kon mungkur, kon mentang langkap, colke jemparing kanthi mungkur, aja nyawang Bagong. Bagong mesti modal. Wis ngono wae, wis dadi syarat baline kunduring para Drupadi nang negara Ngamarta. Nadyan ora weruh aku ora bakal mentolo. Nadyan mboten sumerep kula mboten badhe mentolo bapa penemban. Ya nek ora mentolo ya wis ora usah dadak werna-werna nang Bali ya. Neng para Drupadi ora bakal timbul ana labo-labet karo para Pandhawa. Wah. Janaka piye? Nggih, kula piyambak ugi bingung. Aja bingung, aja bingung. Apa kowe luwih mentala? Nek anak Prabu Puntadewa sedih, penggalihe mergo kelangan garwa. Wong sedih iki kembange wong lara. Wong lara kembange wong mati. Neng nganti anak Prabu Puntadewa iki kok sedih. Atine grantes saben dina terus kecukulan lelara. Nek wis ketukane lelara ora iso ditambani terus tekaning pati. Apa kowe milih kelangan kakang tinimbang kelangan batur? Lah nek aku luwih kelangan batur. Batur iki dudu sapa-sapa? Batur iki dudu sanak, dudu kadang. Ming melu ngempek ngono bae.
Mula nek nganti kowe ora mentolo ya wis ora apa-apa. Ning ora bakal kowe kelakon ketemu karo Dewara Drupati mbakyumu. Kadangmu sepo nalik Jong Amarta bakal saya lara penggalihe. Wong lara ki mesti bakal tekaning pati mbuh suwe mbuh cepet mesti bakal dipundhut marang panguasaning dat kang perbendat. Mergo wong lara ati ki ora duwe tamba. Wong lara ati ki ora ana tambane. Kejaba tambane yen to sing bisa gawe seneng ing ati mongko sing gawe seneng ing ati wis ora ana ning negara Ngamarta. Anak Prabu Puntadewa tekaning pati Bagong urip ning kowe sedih selawase urip mergo ora iso ngleksanake dawuh kadang tua Werkudara. Saipun para Pandhawa ki mawon menika mangke badhe kasembadan. Dasarmu apa kok iso ngaturke bakal kasembadan? Bagong mati, kula wis ngatur to. Nek kepengin gawe pati ning para Pandhawa niku kudu matine Semar lan sak anak-anane. Nggih. Mangka niki wis ana srana Bagong tekaning pati. Kok iso sampeyan iso ngendika nek Bagong mati Pandhawa ya bakal tekaning pati. Bagong mati, mangka sing mateni Werkudara. Kawula padha ngundhangake nek Bagong tekaning pati Werkudara sing mateni. Oh, mesti anak Prabu Puntadewa duka penggalihe. Terus anak Prabu Puntadewa ngukum karo Werkudara. Werkudara kon minggat saka negara Ngamarta. Werkudara mlebu ngalas mati. Nggih, ngoten nggih. Nggih. Lah Petruk Gareng nesu karo wong-wong Pandhawa. Mergo wis wani mateni Bagong. Petruk Gareng ngraman teng negara Ngamarta petoke Janaka do gelut. Petruk Gareng mati saka tangane Janaka, anak Prabu Puntadewa duka melih. Janaka didukani, mlebu ngalas mati. Lho apik to, rancangane sip to. Perkara kelakon apa ora mbuh. Ning sing penting iso diomongke ngaten lho. Nggih. Nek diturut terus Gareng Petruk Bagong mati, Semar ijen. Semar ijen, tingak, tinguk. Bingung uripe. Ora ana sing ladeni, ora sing jak guyon. Orang sono sejak tetembangan liwung nggih. Semar sedih. Jukuk ladeng suduk salira, jukuk. Tali gantung. Wah. Semar mati. Kantun anak Prabu Puntadewa karo Nekula Sedewa. Nekula Sedewa tansah sedih hatine. Wong sedih niku kembange lara, wong lara kembange mati. Nekula Sedewa mati bareng. Mati bareng wong kembar niku sing siji lara, sing ngrasake lara, siji mati, siji mati. Oh. Kantun anak Prabu Puntadewa piyambak. Bingung, tilang-tilang. Arep nanti arep ngapa? Dadi ratu ra ana penggawane, ra ana nayakane. Nggih. Anak Prabu Puntadewa nglalu. Pun. Selesai. Pandhawa mati, ponokawan mati. Wonten sing ngamuk. Sing ngamuk sinten? Prabu Kresna kelangan Pandhawa kelangan ponokawan. Telusur ditelusur sapa sing miwiti jebul wonten sing mblakake nek sing dadi tuk sumbering perkara Begawan Durna mongko teng ngriku wonten Sencaki. Sencaki nyaut glugu goleki sampean. Ajeng dandani omah napa? Mboten. Nggawa glugu niku ajeng ngepruki sampean. Ah, mboten mawon. Niku ra karangan sampean. Karangan kula karo karangan sampean niku wis beda. Kresna ya bingung Pandhawa tekaning pati ponakan tekaning pati. Kresna ora duwe kanca. Kresna ora duwe ruang. Kresna ora duwe sedulur. Dadi ratu ora duwe kanca, ora duwe ruang, ora duwe sedulur niku sedih atine. Wong sedih niku kembange lara. Wong lara niku kembange mati. Ah. Pun sedaya bakal tekaning pati. Kabeh mati, Pandhawa mati, Prakresna mati, ponakan mati.
terus sing teng donya ming Kurawa. Kurawa, nggih. Kurawa ya sedih nanti kanca. Kurawa do sedih kabeh? Wong sedih kembangi lara, mantekane mati. Mati Kurawa. Ming kantun kula, sampeyan ya sedih nanti kanca. Ning kula tetep seneng. Sebabe bendina numpak jaran ngalor ngidul. Ora ana wong ganggu. Ah, merdeka. Kurang sawu kok sampeyan dhewe sing arep golek seneng lho. Lho, nyatane ngoten kate, Pati? Oh, Durna. Wonten dawuh. Nadyan dereng kasembadan, kula sampun ngaturaken panuwun. Padhi-padhi kae, Pati. Napa? Sami-sami. Nggih. Ngaten nggih, Bapak Daryo. Wonten dawuh. Budhal no kang putus ingsun kundur kedhatun. Nok-non para madal pasilan yen tambahing pangestu. Boduna. Wonten dawuh, Gil. Kinaryo tondo matur nuwun, tondo tarimo kasih saking kula, kula kanthi wonten ing sasana pambujanan. Loh, napa menika? Sasana pambujanan menika menapa? Iya ngalah. Pendhitaning ratu kok sasana pambujanan kok ora ngerti. Sasana papan pambujanan menika dahar. Oh, maem. Nggih, kasinggihan mekaten. Oh, nggih, Ger, monggo-monggo kula dhelaken. Monggo, monggo. Wonten menapa kemawon, Ger? Ayo, sini menawa ora prisa. Jinuwun ratu kok ana apa wae ora sampean bengi iki kok oleh dinggo nglipur ati kula Depati. Nggih, nggih. Gagang Prabu Karna. Nuwun sewu Yayi, bab perkawis menika kula mboten nderek kula semanggaken. Paman Haryo, wonten dawuh tataran para soto Kurawa lan para kawula. Nun nggih, ngestaken dawuh Kartawarma wonten timbalan. Budhana kang padhase bengsun kundur kedhatun. Nun-nun para madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartawarma. Purna gatine maranggilan santosa kundur kedhatun jlok saking gambar kencana. Kinapit gambaran gading. Gadhahaken sangganing para mbancedhi manggung ketanggung Joko Paloro-loro ingkang sami ngampil pacaraning keprabun. Kawis dengan saking mandro tindaknya Sri Naranata.